Bismillahirrahmanirrahim. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Innallaha kana latifan khabira. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat. Was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashiina wal khashiat. Wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-sha'imina was-sha'imat was-sha'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh-dhakirina Allaha katsiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wazkurna lan ilingono sira kabeh, ilingo sira kabeh. Iki perintah teng garwa-garwane Kanjeng Nabi. Garwane Nabi kon eling-eling mak ing perkara yutla kang den waca apa mak diwaca fi buyutikunna ing dalem omah-omah sira kabeh. Min ayatillahi sanging pira-pira ayat-ayate Allah utawa ketentuan-ketentuane Allah. Ayat Qur'ani tegese Qur'an. Wal hikmati lan eling hikmah. Manane ay sunnati tegese sunnah. Sunnah niku hadis to ketentuane Rasulullah. Inna wa satamna Allah kana ana sapa Allah latifan dat sing welas bi auliyahi lan pira-pira kekasih Allah. Khabiron tur dat sing bijak utawa sing maha bijak bijami khalqi lan sekabian makhluk ya Allah. Innal muslimina satamna pira-pira Islam lanang wal muslimat lan Islam wedok wal mukminin mukmin lanang wal mukminat lan mukmin wedok wal qanitin lan wong sing taat lanang wal qanitat lan wong wedok sing taat. Ayil mutiati tegese pira-pira wadon kang taat, wasadiqin sing jujur, wasadiqat lan wedok sing jujur fil iman ing dalam iman. Wasabina sing sabar, wasabirat lan wedok sing sabar, sabari ala taatin atas sing lakoni taat. Wal khasyiina lan wong sing khusyuk ayil mutawaddiin tegese sing duwe tawadhu. Al khasyiat lan wong khusyuk wedok putri wal mutasaddiqin lan wong sing sedekah lanang, wal mutasaddiqat lan wong sing sedekah putri. Waso ingin lan wong sing lanang poso, waso imat wong wedok sing poso. Wal hafidin lan wong lanang sing jaga furujahum ing kemaluane para hafidin wal hafidat lan wong wedok sing jaga anil harami sange haram. Wa dzakirina lan wong sing eling kabeh Allah ing Allah katsiran lan akeh, wa dzakirat lan wong sing wedok sing eling. Wong kabeh iku aadha iku nyediakno sapa Allah lahum maring kabeh maghfiratan ing disepuro. Disepuro lil ma'asi krana pira-pira maksiate. Wa ajran ing ganjaran aziman kang gedhe ala taati ing atase to. Wa ma kana lan ora berhak utawa ora patut li mukminin kedhi wong mukmin lanang wala mukminatin lan ora berhak kedhi wong wedok. Idza qada nalikane sebagai keputusan sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah gawe amron ing keputusan ing siji perkara. Apa sing rasa ijo apa ayakuna yen to ana antakuna yen to ana kita iklan ta antakuna wal ya ilan ya ayakuna lahum kedhe kabeh apa al khiyaratu apa pilihan ayi ikhtiaru dikse pilihan. Wong mukmin lanang cek wedok ketika Allah dan Rasul telah memutuskan satu hal mereka tidak punya pilihan kudu nurut sami'na wa ata'na min amrihim saking urusan mereka sendiri. Mereka gak oleh milih khilafa amrihi ing khilafa amrillahi ing bedani keputusannya Allah wa rasulihi lan utusannya Allah. Terus kita ini cocok ra cocok nek Allah ngendikan itu cocok. Terus ora paham lah ya gue paham. Kok itu napa cocok. Nyata niki penting sangat. Misalnya gini. Orang kalau zina setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Ya, orang setelah berkeluarga jenenge zina napa muhsan. Dalam hukum Islam itu kan dirajam. Ya tentu ada syaratnya, misalnya ada saksinya atau ada pemerintahan Islam. Terus macam-macam lah. Oke, mungkin dalam Indonesia itu enggak ada rajam, enggak ada kisos, enggak ada potong tangan karena Indonesia itu enggak memperlakukan hukum Islam. Tapi setidaknya kita yakin andaikan betul ada kisos, tentu pembunuhan nggak segampang ini terjadi di mana-mana karena tahu hukumnya apa kisos. Juga sama misalnya ada rajam mungkin selingkuh tidak sebanyak ini karena takut apa rajam. Nah, itu namanya
Kita tidak punya nyali melakukan rajam, tidak punya nyali melakukan kisos, tapi kita tahu betul ikror bahwa cara itu terbaik untuk menekan pembunuhan dan menekan apa? Berzina. Itu lumayan. Timbang wis orang lakoni muni itu hukum jadul, itu zaman dulu gak relevan, malah utak semper bang. Wis ora iso nglakoni kecang kemana itu. Yang penting kita tidak seperti itu. Paham ya? Terus kula suwun sangat panjenengan jen seneng kula kepengin selamat teng akhirat. Kowe nak hukume Allah niku imani, senajan to kowe ora cocok. Ora cocok ku oleh. Jenenge ora cocok. Terus kowe kembantah, ora cocok ambek Allah. Lah kowe apa wali? Kowe misale kon salat zuhur wae turu karepmu ya gremeng. Gayamu ana adzan alhamdulillah, sini kan yo gremeng. Cuma dipaksa itu dilatih. Mulane Allah dawuh kutiba alaikumul qital. Allah ya pirsa wa huwa kurhul lakum. Gak apa-apa ana perintah Allah kira cocok ora apa-apa, tapi ra cocok sing gawan nafsu, tapi akal kita cocok. Kayak sedekah. Mungkin nafsu kita ya ra cocok wong dhuwit kalong, tapi akal kita cocok karena kita berharap ganjaran teng akhirat. Terus terus no. Pokoknya ra cocok lah. Tapi akal kita cocok. Jadi sing ra cocok itu gawan nafsu, nggih napa? Gawan nafsu. Tapi setelah itu kita cocok secara akal. Ya saya ulang lagi, kita cocok secara napa? Akal karena agama ini dikaumi yakilun bagi mereka sing duwe napa? Akal. Mau misale radio misale kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Wong iku wajib membela diri bela-belani Islam, nah Islam diserang wong liya. Terus kewajiban perang iku Allah ya pirsa nek kowe ra seneng. Wes. Kalau nanti ngomong ini di kajian, di pondok kajian, didengar orang banyak karena ukuran ilmu itu didengar orang banyak. Misalnya ini ngeten. Tak bedheki kena kepengin iman waras kados kula. Kowe ape dibaca Abu Jahal. Ya, tiba ape dibaca Abu Jahal. Ya wis melaratlah bojomu judes lah uripe men ra duwe masa depan. Terus ape dibaca Abu Jahal. Kowe seneng diperintah Allah ngongkon nglawan apa kon nyerah? Dia jawab. Seneng kon nglawan, mergo di potensi kowe menang. Berarti perintah wajib perang justru bagus dong. Masa ada musuh kita diwajibkan ngalah malah lara kabeh. Paham ya? Lah setidaknya kita cukup punya akal untuk melogika kenapa sih wajib perang kalau ada kafir harbi. Saiki misalnya ono bajingan digundal. Ape bacok kuwe terus Allah muni ngene. Aja walas jong menengae. Ambek wajib wani, kowe milih perintah dia. Wajib wani. Lah terus akhirnya akalmu iso nampa kenapa kita wajib wani, wajib perang dalam konteks kafir harbi. Mergo zaman teroris syarat amun-amun ngono kok dianggap wajibno perang malah gitu. Anggap densus. Wah, gitu. Gak mesti dalam konteks yang kita harus perang. Misalnya Indonesia dijajah Belanda. Terus Kanjeng Nabi misalnya cek sugeng muni, "Cung ngalah wae." Milih ndi perintah wajib wani, ki milih ndi? Wajib wani. Lha iku jenenge akal. Kita tahu secara akal dalam konteks tertentu memang wajib perang. Tapi bahwa kurhul lakum Allah ya pirsa kowe ora pati seneng. Seneng ya turu kelon. Terus urip ora ono apa-apa, mangan bakso, mangan bakmi. Ora ono perang, negara ono sing mikir urip damai, bojo nrima. Yo ora ono donya ngono. Kesunatane wong wedok iku judes. Malah perlu diperiksa sama idiot tapi ora iso ngamuk. Nah, bojomu ngamukan berarti emosinya bagus. Soale kira ngasih lo duit kok diamuk ya bagus. Paham ya? Artinya normal lah. Seneng duit normal. Misalnya seneng larat malah aneh. Mas, larat wae, awas nak sugih. Ki di bojo ngono siap to ora? Ayo jawab. Ki di bojo saking kok awas Mas ki nak sugih. Kudu larat ngene bojo segilo wae. Kowe siap di bojo ngono? Gak siap kan? Paham ya? Jadi yang kita alami sekarang itu semuanya baik-baik saja. Ya tak warai ya. Jadi Allah itu pirsa nak jenenge wong jubilatil qulub ala kurhil kita wala kurhi itimaril awamir kabeh watak itu ra seneng barang sing perintah. Wong diperintah tok iku wis ora seneng, mergo ono sing membawai. Tapi isiku kersane pangeran disebut khuffatil jannah bil makari, swarga itu dikepung mbek sesuatu yang kamu tidak seneng. Tapi gak seneng bawaan nafsu. Tapi nafsu ini bisa dilawan dengan akal.
Misalnya ini ono artis cantik di Jakarta. Contohnya gampang kan, ono artis cantik di Jakarta. Wahyu, menarik. Terus aku itu misalnya Kanjeng Nabi cek sugeng. Utawa syariat siapa saja Nabi Musa cek sugeng. Terus kowe diperintahkan. Kan kowe kudu ngasil no iso ngeloni artis itu. Sampai dikongkon, ojo pikir. Milih ojo pikir, ngasil lo itu bayarnya luaran, kenalan orang mesti gelem. Luar ruwet gampang di. Gampang ojo pikir. Jadi aslinya nafsu itu nak mau diperintah kok yo bingung. Ayo jajal misalnya, kowe saiki tak perintah ono artis wayu ning Hollywood, kan tak kongkon kowe kudu kasil zina mbek artis iku. Kangilan mau Amerika ra duwe. Kok nek wis ketemu yo ora mesti gelem. Lah ngomong cung ojo zina. Wis gak modal diganjar penak to. Tapi kadang untuk semper-semper Islam loro kabeh zina kok ora oleh. Cara dikongkon malah repot. Ayo jajal kita kongkon zina artis sing paling sugih nang Amerika ke gelem to. Tak kongkon. Moro Amerika ora duwe nek kenal ra mesti gelem. Bareng kedate ada kreting kakan pola. Utawa ngene misalnya maling itu halal. Ki saiki tak jajal. Tak kon nyolong omahe jenderal. Mak gepuke. Jadi nasinya makanya agama itu enak cara akal. Dilarang maling yo ora enak. Kalau dikeprui. Dilarang zina, selingkuh nak konangan tersadu. Wis kon ninggal kabeh terus kowe turu ning omah, ninggal zina, ninggal maling diganjar. Wis ngorok diganjar. Dinape turu Gusti Star meninggalkan semua haram. Dada semua haram turu ganjaran. Melilir subuh semepet mutu srengenge serapopo subuh. Anjen ora kiai wae to. Ora kiai penting salat wis. Wis ora kiai wae penting salat ana wae kok abot-abot. Makome wis ngono, ninggal haram wis pres tas. Jadi perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Mau repot kok gue lakoni ada turu dan delok sinetron baru. Atau delok tikus liwat di rumah salon terus. Terus kesimpulannya tikus ning omahku jebule akeh ya Mas. Wis urip ngono-ngono lah sementing ninggal haram ninggal Mas. Nah di sini ini hebatnya ulama. Makanya masyhur ada ulama itu ibadah itu temenan. Pol tenan. Narino poso nak bengi tahajud. Takok mbek pangeran, Gusti orang yang sekelas saya dalam kewalian itu siapa? Dengan seserius ibadah saya ini. Mbek pangeran dijak, ya sing turu sekelas. Mangkel dene. Mangkele itu kenapa mau disaingi wong turu? Jabe terus ada wali yang lebih senior. Wong poso asal jek melek ra ngayu tetep bingung. Tapi nak turu kan ora roh. Dadi ana wali ku mergo itu. Tapi ora kowe lho maksudnya. Yang masyhur itu Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu pernah saking senenge ibadah dia itu. Tiap malam tahajud. Semuanya ingin serba sesuai perintah Allah. Ya sama tanya sama Allah, ya Allah, lalu yang sekelas dengan saya siapa? Dijawab, yaitu orang yang sering tidur, ngantuk terus, tangine mepet-mepet, sering ingin metu santai. Abu Yazid protes, kenapa demikian ya Allah? Jawabnya pangeran lucu. Kowe sering ibadah mbek aku mbok anggap rapian, arah ibadah tenan. Iki nganggep aku rapati apian, lan ibadah tenan. Kok nganggep aku rapati apian. Nah iku nganggep aku apian, ora mesti tinggal turu. Tapi aja dikira dulu, iki mau cerita ya. Artinya piye-piye wong sing terlalu ibadah nganggep pangeran ku koyo aparat lah. Kira-kira iku nek ora pas iku. Ya sempre itu to piye lah. Aparat apa ora kudu polisi pokoke aparat. Ya aparat itu apa? Kampus yang modern, agak juga masuk nyemprit, pondok-pondok yang modern, salah kancing nyemprit. Pangeran udah seperti itu, kayak gampang. Jadi Abu Yazid diomong, kamu itu takut saya, sehingga ibadah wae. Sehingga kamu memposisikan saya itu penakut, pemberi ketakutan. Nah, wahada abdiki karulaku. Aminu makri wa adabi. Dia merasa aman bahwa saya baik-baik saja, tidak menghukum dia, tidak banyak ngontrol dia. Maka saya ditinggal dulu. Dan itu saya suka.
Kita warai ijazah wali lewat turu. Mulane ke joni ro aku ora kelas, aku iku turu ya wali, melek ya wali. Kalau melek mulang nak turu ya anut wali sing. Karena ini ya butuh generasi. Dan saya daftar yang itu daftar. Karena ini kan setiap wali kan mesti ingin punya generasi. Itu ini anut Abu Yazid kok berat aku bismillah. Tapi itu pun tidak gampang, turu nak rawaya itu ya angel. Aku iso turu sing diutang-utang sing kasus-kasus ini. Anak bunyi ketap-ketip. Lha iku malah wedi pangeran, wedine tagihan. Dadi wis ora wali, ora iso turu. Ya ora ibadah, wedine ra mbek Allah tapi wedi tanggal. Wis tanggal iki meneh. Ono, zaman akhir wong wedi pangeran wedi tanggal. Wedi tanggal. Dene tanggal kredit ora bayar listrik. Ya kalau baleni malih dawuh Imam Ghazali, dawuh ulama-ulama. Carane nampa perintah pangeran latih mbek akal. Nggih latih mbek. Lan Imam Ghazali nyontokne iku gampang banget. Misalnya begini. Kalau kamu punya kesalahan dan diingatkan orang lain, kamu jangan marah. Kalau kita di alam demokrasi kan sidik-sidik kan menerima kritik dan saran. Tapi nyatanya nak dikritik kan yo mangkel tenan, dieling-eling gitu. Gayane muni ngono tapi pejabat kayak muni menerima kritik dan saran, ada kritik diceng. Kata Imam Ghazali gampang. Dia beliau menyatakan begini. Misalnya Ruhin ini ada kalajengking di tubuhnya. Dan kalajengking ini berbisa. Terus ada orang lain mengingatkan, "Khen, di tubuh kamu ada kalajengking yang berbisa, maka kamu harus membuangnya." Terus Ruhin membuang kalajengking itu karena bahaya dan berbisa dan sudah ada di tubuhnya. Kira-kira Ruhin ini terima kasih sama yang ngandani apa enggak? Terima kasih kan, karena ada sesuatu yang bahaya di tubuhnya diingatkan. Sekarang kamu punya penyakit hasud, drengki, mata jelalatan sama perempuan. Ini kan penyakit. Penyakit ini membahayakan kamu dunia dan akhirat. Lalu ada orang lain mengingatkan, kok kowe ra matur nuwun? Harusnya kan ya matur nuwun kayak ketika ada kalajengking di tubuh kamu diingatkan. Nah itu kelebihannya ulama-ulama dulu. Ulama-ulama itu selalu punya logika yang orang itu menjadi paham. Kenapa kita harus menerima saran dan kritik? Itu ibarat kita ada kalajengking di diri kita atau ular yang berbisa, kemudian ada yang memperingatkan atau memberi tahukan. Harusnya kita terima kasih dong sama yang memberi. Itu bedanya insyirahus sodri, lapang dadanya ulama dan tidak ulama. Kalau ulama itu karena logika tadi, ada analogi. Nah agama itu dipimpin oleh akal tadi, oleh analogi tadi. Caranya apa? Caranya kau mikir wabididhi tatabayanul asya'u. Dan dengan kebalikannya itu sesuatu menjadi jelas. Kayak tadi misalnya zina itu dilarang. Oke, zina dilarang. Agak enak tuh misalnya pengerasaan wong ayu ra iso. Ya wis nak ngono tak wajibno. Lebih sulit lagi ngerayu wong ayu iku ora mesti gelem. Umpama sing gelem bayare larang. Umpama gelem yang ngenyek kowe elek. Macam-macam lah. Sebenarnya untuk menjadi ya itu kan tidak gampang. Mendingan dilarang kan? Kan gak mikir wong dilarang. Malah penak kan? Wes dilarang gak mikir Allah memutuskan sing orang lakoni digan. Mana kalau nak anten togo kulo mati, ini sering kulo nu kan nyambut ngelepas jenazah. Kulo nu sering matur ngeten. Jenazah niki sae. Ku sak rohku ning omah iki semua delok TV, bariku ngitung tikus liwat ning omahe, bariku ya pokoke gak kelampinan, semua kam mlaku ning omah terus turu melekne terus niki mati. Niku sae. Anake do nangis tapi mboten ati go salat sunat wis ora ngono-ngono. Sebaro kae ngono-ngono ya ora tau zina, ora tau maling, ora tau korupsi, suka urip ngenteni mati wis. Karena separuh dari perintah Islam itu mimba dituro dari bab meninggalkan. Jadi taat itu hanya dua. Satu fi'lul ma'murat melakukan perintah, dua meninggalkan yang dilarang. Tentu prestasi kita dalam meninggalkan yang dilarang itu banyak sekali. Kita ada zina, ada maling, ada korupsi, ada jahat, ada nipu rakyat, enggak pejabat. Bodoni wong ora ono sing ngandel. Kalau aman kita ini kan tapi bodoni ora di sarana ora ono sing ngandel. Tapi korupsi ora di akses. Apa zina ora ono sing seneng. Mulane elek iku syukur lah pokoke. Nah, separuh dari taat itu semuanya mimbabi turuk. Bab meninggalkan dan meninggalkan itu gampang karena ada butuh mau. Tapi kita ini kurang bersyukur.
Mulane akeh wali jalure kok turu. Mergo piye-piye turu iku aman, ngrasani yo ora, malin yo ora, korupsi ora mung. Tapi kira satu turu tetep ra wali karena ya kelasnya ada seperti. Mata wari ilmu nih. Ya jadi eling-eling ya terus dawuh pangeran iku mesti maslahat. Nak nafsumu ra iso nampa, latih akalmu iso. Ya, akalmu itu kula bayangkan andekan rajam itu diterapkan di Indonesia. Meskipun itu mungkin kita nggak siap, tetap perselingkuhan tidak sebanyak ini. Sekarang hitung saja. Kalau nanti ngitung tentang kajian, kalian kiai kajian. Karena ini butuh konsensus, ilmu butuh konsensus. Orang yang saling bunuh karena selingkuh dan tuduhan selingkuh atau tuduhan belum pasti selingkuh ya, selingkuh atau tuduhan selingkuh, cemburu atau salah paham cemburu. Pembunuhan yang liar karena itu jumlahnya kira-kira lebih banyak apa lebih banyak pembunuhan karena rajam? Andikan rajam diterapkan. Banyak karena salah paham ini kan. Tapi orang-orang kritik Islam kalau rajam terlalu sadis. Padahal andikan ada rajam itu harus ada saksi 4. Iku nyekseni mlebune alat kelamin ning vagina. Sing engko nek wong niat ngincip, iku seksine wis fasik tukang ngincip. Dadi kemungkinannya tak balen neh ini. Sarate dirajam iku kudu ana saksi 4. Sing nginceng roh kelontok ora cukup, ning dhuwure tok. Kan ngono fikih-fikih kudu roh mlebune. Tapi sing nginceng pasrah. Dadi aman. Misale kok takok Gus wis roh tenan mun azina. Lah kok roh kan umur kula nginceng suwi fasik. Kriting fasik ra iso ditopo. Aman gak kira-kira? Aman. Dadi kudu ngenteni wong papat saleh roe kepegrok. Orang profesi maksudnya. Sekali ngecengin profesi nggak diterima karena fasik. Ya karena profesi tadi. Berarti kudu wong soleh papat, roh spontan gak jarak. Lah wong soleh kok roh kok di amat no suwi fasik bisa. Wong soleh kok ngeceng suwi yo fasik. Umumnya wong soleh roh pertama astagfirullah melayu. Melayu sitok sekarang telu ra sida wis. Aman gak kira-kira mau rajam diterapno tetap aman gak? Aman. Timbang ra diterapno tapi orang saling bunuh mergo cemburu. Kalau di Surabaya ono pembunuhan yang TV wong nganti dicor mergo cemburu. Coba pembunuhan yang karena cemburu itu berat. Itu enggak pernah dikritik, tapi ada hukum rajam dikritik. Ya enggak apa-apa, kita enggak nerapkan hukum rajam enggak apa-apa. Tapi jangan mengkritik. Setidaknya kita punya logika bela-belain hukum Islam. Otak kita masih waras bahwa yang dipilih Allah pasti yang terbaik. Disebut wa maka nalim ini wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kalau Allah sudah punya keputusan hukum, siapapun tidak boleh punya pilihan yang lain. Setidaknya dilatih secara akal. Saya ulang-ulang, setidaknya dilatih secara akal. Misalnya kayak urip ini wopo wae. Ini kekuasaannya Allah. Tapi nak sampean aku mlebu neraka piye, Gus? Neraka piye? Ora piye iki paling panas. Iki ku resikone dadi manusa, dilebokno neraka ora berkutik. Berarti aku lemah. Nah, lemah sungkem ning pangeran. Ya sudah seperti itu gampang kan? Lho umpama malaikat Jibril ngabari aku, hak itu sesuk sampean mesti mlebu neraka. Itu tidak merubah saya untuk tetap nyembah pangeran. Memangnya malah masuk neraka kenapa? Terus aku ampun rokok ora nyembah pangeran. Ku cuma malaikat ora sekolah, mesti tak bantah. Umpama lho ngono. Karena malaikat Jibril enggak mungkin ngendikan seperti itu. Mbok wong dicap mlebu neraka tetep ae wajib nyembah pangeran. Ku nyembah pangeran ora ono hubungane mbek neraka ben. Kulo bolak-balik nyongkokno. Saiki siji ditambah siji jawabane bro, jawab ya. Loro kan. Kowe ngenteni untuk hadiah apa tetap jawab loro tanpa hadiah? Tanpa hadiah pun kita jawab 2. Karena itu hakikat, namanya siji tambah siji itu 2 itu hakikat. Kita dapat hadiah apa enggak yang mengatakan 2. Sekarang Allah Tuhan itu hakikat apa enggak? Hakikat. Keharusan hamba menyembah Allah itu hakikat apa enggak? Kenapa kita gantungkan dengan surga dan neraka? Cek goblok gitu. Nah seperti ini kan terus kita kuat. Sehingga dengan bayangan umpama kita ahli neraka lah nyembah pangeran nyaman-nyaman wae. Nah setan senengane ngridu. Islam bayi-bayi ini diridu setan. Mbok rewangi mbok sembah kok nang jebule ke suul Fatimah, akhirnya mulai kendor. Waduh, tak rewangi sholat, ngaji jalalan ngalor ngidul. Jebule cak pun rokok tetap mlebu neraka.
Terus kowe kendor amatir gitu berarti TK Islam. TK kecil apa besar? Kecil. Kecil. Wong kowe muni siji tambah siji loro ora ono sing ngeki hadiah wae tetep muni loro kok. Ya to. Kok muni Allah pangeran ngenteni hadiah mlebu. Suatu itu geblek gue sing apik. Tak kok rumah sakit jiwa yakin aku mau jadi presiden. Bahaya utak ngono iku bahaya, makanya dilatih nyembah Allah itu permanen. Lu kalau biasa tuh ya. Ya Allah saya ini senang sama jenengan. Wis kula mlebu neraka lah seneng. Enggak mau hubungan neraka mek hakikat. Makanya dalam hadis qudsi itu ada gejolokan, pangeran itu gejolok Bani Adam. Andikan saya tidak menciptakan surga neraka, apa kamu tetap tidak nyembah saya? Terus gue jawab, boten Gusti. Berarti pada karo kowe siji tambah siji gue jawab apa? Nak duit 1 juta tak jawab lo, ketika duit tak jawab 15, gue syarat kok. Perlu di rumah sakit mau gak wong sing. Mulane ngaji ben waras iki. Engko nek wis tauhid bener tak daftar dadi wali wis tak gampang. Paling gak wali nikah paling gak. Ya amatir sih, engko naik kelas. Sebenarnya tauhidnya tuh bener dulu. Apa tauhidnya itu? Makanya kalau orang-orang sufi, nah setelah ilmu sampean kayak saya seperti ini, nanti kamu baca ayat fattakun itu lebih hebat ketimbang fattakun nar. Kowe kan tekem elek, mulai tak bener dong. Wong Islam maca fattakun nar, misalnya fattakun nar sing allati waqudun nas wal fijar, wedine ra karuan, neraka. Barang diceblokno kon dhuwur tok ngisor ngenteni 70 tahun. Dadi kena diceblokno neraka, wing-winge tok ku 70 tahun lagi ceblok. Kok iso munggah bicarane wong jebloke tok jarane. Jajal kowe, Mus. Diceblokno, kowe tok ngisor ngenteni iso munggah, bayang tok munggahe. Tapi dengan logika itu wong terus wedi neraka. Nah istighfar wedi neraka nangis. Tapi kalau kamu dengan logika seperti saya, ayat fattaqun ya ulil albab itu lebih sabar. Karena ada ayat kamu takut neraka, juga ada ayat fattaqun ya ulil albab, maka kamu takutlah ke saya. Takut kepada saya kata ya ulil albab asal itu di akal. Yang ngaji saya di sini takut enggak? Jawab 1 tambah 1 3. Ayo, takut enggak? Oh, takut yang jaran gedeng mesti. Kowe calon presiden, bupati, jawab 1 tambah 1 3. Wong langsung ra percaya. Waras. Ya enggak? Tanpa ancaman apa dengan ancaman? Tanpa ancaman karena kita ingin ngomong sesuai hakikat. Hakikat bahasa Arabnya al-haq. Terus kowe tak kita bedai, Allah pangeran ta ora? Pangeran. Ngenteni untuk hadiah apa enggak? Enggak, berarti dia waras. Makanya ya ulil albab nanti akal udimu be Allah ora ben ro. Lah kira tau maca Quran kaya aku iki dadine ngene iki, iman dadine ngene. Tapi ya sampe iman iki sampe. Jadi kita jaga kualitas iman itu jaga tuh takut kita sama Allah. Soal di neraka ya pantas-pantas lah. Neraka ya seru tenan ya wedi. Tapi neraka piye iku makhluk. Tetep kuwi wedi sing gawe. Masyhur. Sidina Ali datang ke masjid Kufah, ada mubalek cerita wong ditakutkan neraka, terus wong nangis kabeh. Terus Sayyidina Ali ngekeki surat cara saiki bupati ini, hentikan mubalek itu. Wong kok diwadekno mbek neraka. Wedi ambek pangeran. Ayo sesuk kon pidato neh. Nak iso nangisno wong wedi mbek Allah lagi angkat meneh. Ternyata pas wong diwedekno Allah ora nangis. Mergo gak seru kaya Dupamu balik itu berarti kira sukses, berarti sukses jadi terus di PHK. Kalau aku masih gue sore terus diganti aku, masih kalau karena tadi logikanya itu gampang. Allah Tuhan itu hakikat, Allah harus disembah itu hakikat. Kayak kita mengatakan 1 tambah 1 2 itu tidak menunggu ada dia. Kenapa pas mengakui Allah Tuhan kita nunggu jadi dapat CLN gitu? Wong muni tambah siji loro ora ono sing ngadiahi gelem muni Allah pangeran tak wajah kok gak. Gelem tuh kawula model opo cek elek. Isen gak kowe nak tak terang dadi kawula isen gak? Gak diisen ya fasna masjid tak sakar wong ora duwe. Nah, lagi-lagi akal itu kuat sekali dalam memahami. Nah, setelah itu latihan ikhlas itu gampang. Setelah terlatih gini latihan ikhlas itu ya ngomong latihan ikhlas gak diilmu, ikhlas uang aja. Ngomong ikhlas uang, ngomong angel mbahmu, yo masih uteknya orang bener.
Nah teknis bener yo. Karena tadi, makanya agama ini dikaumi yakin. Makanya di hadis qudsi, apa kalau saya tidak menciptakan surga dan neraka? Alam akun ahlan li ayyubat. Apa saya ini sudah agak berhak disembah lagi hanya karena saya tidak menciptakan surga dan neraka. Semua hamba-hambanya Allah milih, ya tetap harus disembah ya. Oh ya sudah. Makanya masyhur Robiah Adawiyah itu pernah bawa obor dan 1 gelas air. Ketika ditanya, ya Robiah kamu mau kemana? Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka. Ribet ya dunia ini jenis warga. Masyhur itu. Kena wani jajal donga nak mandi. Aku yakin nak niru donga iki mandi. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, silahkan tubuh saya perbesar sehingga neraka hanya saya isi saja. Karena saya nyembah karena takut neraka. Semua ahli neraka keluarkan, hanya saya yang isi. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, jatah surga saya dengan bakat sehingga nggak ada surga sama sekali. Saking dia nggak ingin ta'alluq sama surga dan nah yang kelas-kelas seperti ini ayatnya fattaquni ya ulil albab fattaquwaha. Paham ya? Nah ayat-ayatnya mesti wattaqun narol lati waquduhan nasu wal hijarah. Lah nek iku jek gampang wedat lil kafirin. Engko ora krasa kafir wis. Wong iku wedat lil kafirin kowe kok wedi. Berarti ke rondo. Wong ayate wedat. Lah kan nganti wedi. Mesine ke pedi wedat lil kafirin. Mboten Gusti kula mboten kafir. Rondo menawi tapi mboten. Ya, jadi kebariki nama Al-Quran fattaqullah wa taquni kudu luwih dahsyat. Maka piye-piye iku ayat hakikat. Napa? Ya, tapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah, di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk orang supaya takut. Tapi enggak apa-apa, ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama zat sehingga neraka. Mane nak kowe wedi tenan Allah yen iki wa makana lil mukminin wala mukminatin idza qada wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Nazalat umurun apa ayat fi Abdullah bin Jahsh ing dalam Abdul bin Jahsh wa ukhtihi lan dulure Abdul ane Zainab. Foto kang lamar ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana lan ngersakno sapa Nabi li Zaid bin Harisah krana dikaweno Zaid bin Harisah. Jadi dilamar Nabi nyongkone ape digaro Nabi dhewe jebule dikekno candaleme fakariha mongko gedeng sapa Abdullah lan ukhtuhu. Dalika mengkono-mengkono analis Zaidin. Dalika nikah hal Zaidin. Nyongkone digaro Nabi jebule dintono candalem mangkel tenan khina ali. Sin nalikane ngerti sapa Abdullah lan ukhtihi lidanihi ma krana nyongkone Abdullah lan ukhtihi qablu sedurunge nyatane dirabekno Zaid nyongko anu Nabi ya. Saat tenaga di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam khotbah lamar sapa Nabi ya Zainab binasi korona awak dhewe ne Nabi. Tapi sumaro dia mengkono ridho sapa Zaid sapa Abdullah bin Jahsh lan ukhtihi lil ayati korona. Di antara ciri khas iman itu ninggalno pikiran. Ya kadang-kadang wong kudu bebo goblok. Pokoke demi Allah Rasul wis goblok lah. Pokoke samina wa ora paham Allah. Mau kalau nanti ngaji tunggu lagi nyontok jenengan, semoga sampai nih, ora eling ya ora apa-apa sepakat, pokoknya muga. Gejolokan dalam ahli tasawuf, masyhur gejolokan Imam Syafi'i, Imam Malik. Ketika di antara Imam Syafi'i diajari Imam Malik itu ditanya, apa hukum Allah itu butuh illah? Jawab Imam Syafi'i, iya butuh illah alasan hukum. Terus digejolok Imam Malik, kowe seneng duwe budak sing sithik-sithik tak kok alasan. Itu tadi ada 2 batu besar, ada 2 batu besar. Suatu saat kamu bilang ke budak kamu atau sekarang misalnya pembantu atau ajudan, ikla hadhihi sakhrata fa inna tahtaha dhahaban. Itu batu kamu gerukak karena di bawahnya ada emas. Terus dia nurut karena ada alasan di bawahnya ada emas. Kemudian budak yang cerdas ini setiap satu perintah pasti ada alasan. Kamu suruh suatu saat ikla hadis sohro. Coba batu itu kamu gerukak, kamu angkat tanpa menyebut alasan ada emas. Terus budak kamu bilang, memangnya ada apa kok harus diangkat? Ke mangkel tau orang. Jadi Imam Syafi'i dia mangkel orang budak takon.
Ya padha. Allah ku pangeran. Nak ngongkon kowe kecangkeman takok alasan iku yo. Mantap. Ngan rasa takok, dikongkon yo kon nurut. Saiki wong dikongkon ben nurut ta ben takok? Jawab. Ben nurut. Lah iya wong jangan takok. Lah saiki kritis iku pinter. Goblok yo ngawur. Dikongkon yo kon nurut ora kon takok. Mulane Nabi nate dawuh, innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim mung dhisik nganti rusak iku mergo kakean. Lu wis ora usah kakean takok. Nak perintah Allah wis kon salat, kon zakat terus takok. Mulane sakjane rapati ape, promosi sedekah pasti diganti Allah. Berarti sedekah mergo kepen diganti ya ora sedekah wae. Model goblok pokoke sedekah wae. Salat ya. Meskipun kaya wong goblok, kenapa Gus poso? Ya poso wae. Kenapa sedekah? Ya sedekah wae. Ora usah alasan. Kesane kan goblok, tapi ini pinter. Timbang sing nyebut alasan dibuleh gak pinter. Karena tadi makanya terus semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan setiap ada hukum kok ada ilatnya maka ditambahi ta'abbud. Pokoknya pangeran merintah ngono itu disebut alasannya ta'abbudi. Ta'abbudi itu sanad pangeran. Nah, contoh dalam fikih misalnya begini, ruang tenan awas nak salah neraka hukumnya pangeran. Ada perempuan misalnya Sri itu bojone Ruhin misalnya. Bengi iki dijima, malam apa ya? Malam apa? Senin dijima Ruhin. Isu dipegat, ya, isu itu dipegat. Kalau dia dipegat oleh Ruhin jenis dijima, berarti kan iddahnya itu karena dia masih haid kan 3 kali masa suci, berarti 2 kali masa haid. Secara ilmiah, kalau orang haid itu kan pasti tidak hamil. Buktinya sebetulnya haid sekali sudah memastikan baro'atur rahmi. Oke, berarti dia tidak hamil. Terus haid 2 kali berarti lebih tidak hamil. Ketika ada bukti haid 2 kali berarti benar-benar tidak hamil. Alasannya, kalau Mustafa mau ngerabi Sri harus iddahnya selesai. Tujuannya kalau Mustafa kok ngeloni, anaknya mesti anaknya Mustafa karena dari Ruhin terbukti nggak jadi anak. Bukti ini haid. Ini disebut salah satu buruk 3 kali masa suci ya, atau kadang bisa 2 kali masa haid atau 3 kali, itu kan ada khilafnya. Yang jelas itu seperti itu. Terus sekarang misalnya ada pertanyaan begini, Sri ini dirabi Ruhin, dirabi Ruhin. Terus rabi di depan saya, di depan yang ngaji Jalalain ini, saat ini juga terus Ruhin itu di Sumatera, di Arab Saudi. Terus di penjara, sampai Raja Arab Saudi, tiketnya palsu, visanya palsu. Terus gak tahu mulai 3 bulan, ya, dohiri kita kan gak tahu. Terus Ruhin megat. Ini ada iddahnya ndak? Kalau melihat gak pernah dijima, berarti kan benar-benar rahimnya kosong. Kalau rahimnya kosong ya nggak perlu iddah. Oke, kita sepakat dalam contoh itu karena kebetulan ada di Quran yang contoh itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna iddatin ta'tadduna. Masih normal. Sekarang waliane kan, waliannya tuh gini. Ruhin, Mbak Sri sempat kumpul suami. Sekarang ngono mesti dijima misalnya. Setelah Ruhin yang Arab Saudi muni dipegat di USG orang sperma yang jadi anak, diteliti orang indikasinya orang. Apakah cukup dengan dalil misalnya medis, rahimnya bersih, kemudian dia nikah tanpa nunggu iddahnya selesai? Tidak bisa. Asal wis dijima, mbok cara medis bener-bener gak jadi anak pun tetap harus. Makanya kata Imam Malik, cara Jawane ngene. Syafi'i kena darani iddah kudu mbok tambahi lit ta'abbud atau ta'abbudak mok mergo nurut perintahe Allah. Mergo nek alasane iddah demi baro'atur rahmi nanti resikonya ada ilmu modern yang memastikan tuh baro'atur rahmi toh tetap nanti wajib iddah. Umpama alasane baro'atur rahmi nek ana medis tertentu berarti dia wajib iddah mergo ana kepastian baro'atur. Ya tadi misalnya ini contoh gampang misalnya
Rasa medis lah misalnya nganggo hukum adat. Bengi iki istri dijimak Rohim. Dijimak Rohim ya. Dijimak terus ditinggal di Arab Saudi 5 bulan. Ternyata seminggu lagi dia haid. Cara teori umum masyarakat. Haid itu bukti maninya agak jadi anak kan? Paham ya? Bulan berikutnya haid lagi, berarti bukti maninya agak jadi anak. Bulan berikutnya haid lagi, bukti maninya agak jadi. Terus Ruhin dari Arab Saudi sana bilang tolak tuki, kamu tak cerai. Cerainya sah enggak? Sah. Kemudian dia tetap iddah enggak? Tetap iddah, karena piye wis tau di jima, meskipun terbukti jimaannya rada di anak karena berkali-kali haid. Karena wajibnya iddah itu taat di luar baro'atul rahmi, bebasir rahim adalah tak budi. Pokoknya anggar kawin wis tau dijima kok dipegat kudu tetep iddah. Senajan to ora ono indikasi ono anak. Jadi pentingnya alasan apa taat. Ya taat budi contoh gampang mau contoh Imam Malik kalau paling apik. Kowe di budak anggar mbok kongkon kecangkeman. Sepeda motor tokno, memangnya bos mau kemana? Ya ora ning ndi wae iseng wae. Ya ora usah. Mangkel to ora kowe, misale ke budak. Mbok pegat ora, pecat to. Oh, kongkon. Jadi sepeda motor lapi. Wis bar ini. Gak mendesak. Memangnya enggak ada perintah yang lebih penting. Mangkel to ora. Kowe kira-kira. Lah kelakuan mbek pangeran selama ini ngono. Tiap perintah Allah itu mbok soal. Kenapa sih itu haram? Kenapa isi? Ya senajan terus aku omongno, tapi hatiku kan padha kersa. Lha iku mareni nek dadi wali. Utek-utek ngono iku mareni. Hati-hati ngono mareni. Kok anggere perintah ngendikan Allah ya samina. Surah paham-paham lah pokoknya samina. Karena tidak punya pilihan. Tadi ke wa maka nal mukminu wala mukminatin idza qadawa wa rasuluhu amran hayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Waman desapane wong yak sigurakaning sapa man Allah ing Allah wa Rasulullah lan utusane Allah kok dalam teman-teman sesat sapa man dolalan lan sesat mungkin kang jelas. Bayinan teksis. Fasa wajah mongko ngawekno ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam jedil maring Zaid semawa wa. Mongko ditungi bawa basaru peningale Nabi alaihi ala Zainab badakhinin harus siji mongso. Bahwa kok mongko tumiba fi nafsi ing dalam awake Nabi kok hubwa seneng Zainab wa fi nafsi Zaid lan ing dalam dirine Zaid apa karo hatuha. Apa gubedeng Zainab. Sumakola mengkono didhawuh sapa Zaid din Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam uri itu ngersakno ingsun sira kok ing megat Zainab. Pakola mengko dawuh sapa Nabi amsik alika saujaka. Amsik ngekaro sira alika ing atas sira saujaka ing pasangan sira. Maksudnya bojo sira kama qala ta'ala wa utai itman sukun dinasabno bi uskur lan lafat uskur. Biskur maknane lawan uskur. Takulu ngucap sira Muhammad lillazi maring wong anama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ngatasé lagi bil Islam lan Islam. Wa amtalan paring sira alaihi wa an amtalan maringi nikmat sira alaihi ngatasé lagi bil itaqi lan merdeka. Wa tiladi ku Zaid bin Harisah karena ana sapa Zaid bin sabil jahiliyah setengah sangking tawanan jahiliyah. Istaro tuku ing Zaid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok bilal bisa sedurunge diutus dadi nabi wa aqta lan merdeka ana sapa nabi hu ing Zaid. Wa tabanna lan ngangkat anak sapa nabi hu ing Zaid. Sebelum dibatalkan oleh Islam, amsik alika ngekaro sira alika ngatasi sira jaka ing khusus watakilan dia sira Allah ing fi amri tolak ya ing dalam urusan megat sira watu filan nyamarno sira Muhammad fi nafsika ing dalam dhewe sira Muhammad nyamarno mak ing perkara sing Allah kang uti Allah mudi bakal ngetono ing mah mudhir tegese bakal ngetono min mahabbati asane seneng sira wa an law lan ngetokno satene kelakuan law farokoha lamun misai ha ing Zainab sapa Zaidun Zaid tazawwat ta mongko ngawin sira ha ing Zainab wa taksalan kuatir sira anas ing rusu ayakul yen ngucap sapa anas tazawwaja ngawin sapa Muhammad zawjat tabihi ing anak ing bojone anake Muhammad tawawu dawa iku ahaqu luwih berhak antaksa ento sira ing Allah fi kulli shay'in ing dalem saben-saben perkara wa tazawwat lan kawina sira ha ing Zainab wala alikalan ora melarat ing atase sira min qaulin nasane omongane manusa. Sumatola kamu kono di Mekkah ha ing Zainab sapa Sayyidin Zaid wa qadat lan ditindak wa idda dua idda Zaid qala ta'ala falamma qada Zaidun min hawata. Falamma qada musmasane ngentekno sapa Sayyidin Zaid min hasan ing Zainab. Waktu Zainab watoron ing hajatan tegese hajat zawatna
Mongko ngaweno ingsun ka ing sira Muhammad ka ing Zainab. Pada kala mongko manjing, maksudnya mongko ngumpuli ada yang ngatas Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam diwiri izin lan tanpa izin. Maksudnya nganggo izine Allah. Maksudnya tanpa izine manusa cukup nganggo legalitas sangka hukume Allah. Wa asba alan marakna sapa Nabi al-muslimin ing boro Islam hubzan ing roti wa ahman lan dadi. Likai layakuna supaya ora ana iku alal mukminin ing atas boro mukmin apa harajun apa kebebanan atau perlupukan fi azwaji adiyahim ing dalam ngawin bojone anak angkate al-mukminin. Mergo ora mantu cer. Mulane ning Quran iku disebut napa wahala iku abnaikumul ladina min aslabikum. Sing haram ngawini mantu tapi mantu mantan anak kandung. Jadi pokoknya sing haram ngawin mantu sing mantu saka anak kandung. Nah, mantu saka anak angkat itu mereka awalnya ya ora mantu, awalnya ora ada hubungan nasab sama sekali. Ida kodo nalikane karepno sapa ngakeh ning dina saking wong wedok akeh wataron ing hajat. Wa kana lan ana apa amru wa keputusane Allah ay makdihi tegese barang sing wis diputusno Allah iku mafulan iku mesti barang sing terjadi. Maka ana ora ana iku alam nabi ing atase kanjeng nabi apa min harajin apa kesumpekan apa wae fima ing perkara faradha kang wis ngalalno utawa kang wis nentokno ahal sing ngalalno sapa Allah lagu marina. Sunnah Allah kaya gini sunnah Allah sing wis liwat-liwat ka sunnatillah kaya sunnati Allah sing liwat-liwat. Panusika mongko dinasomo lafaz sunnah binasil khafid iklan terkib nasat khafid. Ada khafid itu terkib huruf jar dibuang terus lafate berubah jadi nasab. Sing terkenal yang fikih-fikih wa sholatu lughatan kada lughatan fil lughat napa? Lughatan fil lughat terus ini dibuang lafate dadi napa? Nasab jenenge nasab nazak napa? Khafid. Fil ladina ing dalem ngake kholaqong sliwat sapa ladina kok kang sedurunge iki mil ambiya sing pira-pira. Manane ana harajat tekse ora ana bukan wujud alim ngatasi para ambiya dzalika ing dalem kono-kono kabeh. Tausiatan karo jembar lagu maring para ambiya fil nikah ing pira-pira. Iki atus niki misale di bojo akeh iku kowe ra cocok lah wis akeh ra wani nglakoni lah. Aku yakin kowe ora wani nglakoni lah, tapi aku yakin kowe kepengin wis ngono-ngono lah. Tapi akalem iku jek roh. Ya misalnya ngene kowe janggal mek Nabi kok wayo bojone akeh. Ya mau akalem jek roh, misale wong wedok iku lemah. Sepakat kan? Saiki nulung wong lemah sitok wae apik, apa meneh nulung loro. Ya tambah apik, nulung telu. Tambah apik. Ya wis ngono akal kita nampa. Tentu Nabi posisinya yo nulung. Enggak masalah nek kowe nglakoni ora nulung. Wong urip bojo sitok mbok terlantar. Berarti bojo loro, nrantar wong loro. Nek Nabi telu. Nrantar wong telu semare kasus kan iku. Lo baleni nah yo ben kowe paham. Nabi Sulaiman kan kaya raya, dojane iku dipangan wong nganti kiamat ora bar. Ora usah pitung turunan nganti kiamat ora bar. Terus saiki wong wedok lemah, nek kaya wong sitok Nabi Sulaiman bayang apik. Nulung wong sitok nulung wong loro. Luwe apik lho apa apik yo. Nulung wong telu. Tambah papat. Wes. Senajan kok ora wani wayo, tapi jek di logika iku. Apa meneh nek logikane diwalik, gara-gara rabok wayo dadi wong nakal malah repot meneh. Saiki misale kowe, ya mak probleme kan ngono. Kowe bojo sitok kok terlantar ro, nambah. Nerantara wong loro tambah elek kan. Nambah meneh. Terus misalnya orang ngono pegat genti. Nerantara wong kok pegat. Apik, maka terus dirabi wong liya mapan. Jadi melane megat haram, megat elek yo delok-delok ra megatem yo napike mau nak terus untuk kowe iku yo ora karu-karuan. Melane Allah ngendikan tolak yo kadang apik. Melane autasrihum bisa dadi atolak marrotan fa imsakum bi ma'ruf autasrihum bisa. Nah kita apik pegat yo pegat, misale ki roh tambah suwe kok tambah melarat. Dhisik melarat biasa kok tambah melarat nemen. Kita bojomu wis bosen mbek kowe. Kita kalau sing seneng, ya apa-apa nak. Ternyata tenang, terus gue bahagia, gue api, ya alhamdulillah. Saya ku waro-waro jogeman dirabiku melarat, yo wis kira payu ra. Nah, tolak sing jenis iki ra iso diarani makruh, wong nyatane solusi. Mulane fa insakum bi ma'ruf au tasrihum. Mulane iki alim ku pinter, nak ngawekno iku ngeper kabeh, ora ana wong alim ngawekno sing gak ngeper. Kemriki diusum, ya nak ngene ngakatno wizawi juga. Gak sing alama amaraka wa min imsakin bi ma'ruf atau tasrihim bisa. Ini kan rabi ngeper rasane. Nah diterjemah cuma ora diterjemah, cara diterjemah itu bungok-bungok kabeh.
Cong kowe tak kawekno ya. Ya tepak-tepakan. Nak tepak ya terusno, nek ora tepak ya pegat. Itu artinya kan berhubung bahasa Arab dadi amin artinya. Lha yo kan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira ala ma amaraka Allah sesuai perintah Allah. Pilihane min imsakin bi ma'ruf nak apik ya terus, au tasrihim bisa nak ora apik ya bubar. Tapi berhubung bahasa Arab kesane iku sakral. Padahal artinya itu dong kita arabekno ya tepak-tepak tak tepak ya terus nar tepak ya pegang sangka buka waktu kalau di mobil itu asli yo lha macam kan tasrihim pisan mana no tasrihim megah kan nak pegatan ya sing apik mau misalnya apik mbok terusno kok tambah madharat ya wis ojo niru kawine wong-wong ideal, sing lanang yo wong alim utawa wong bener sing wedok wong bener kuwi apik terus. Tapi padha ra jelas kene yo hukume ra jelas nganti. Ora ana hukume, wong ngene iki ora ana hukum. Terus apa pegat tapi dia ora ero. Wong hubungane yo fluktuatif. Mak semeneng yo gonjakan Allah gitu. Wis ra seneng arep bisa rancang sih. Ora jelas. Ora baleni malih. Nak ana krungu cerita nabi-nabi iku apa nabi-nabi iku bojone akeh. Senajan to kowe ra siap ngrungokno. Ya paling gak kowe cek di logika wong wedok iku lemah. Nak ngrumat wong sitok apik ya loro luwe. Telu ya luwe. Lah setidaknya kita duwe logika itu sehingga tetap iman, tetap husnudzon para nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dadi paham. Senajan to nafsumu gak siape perkarane kowe dhewe ape ngono ora iso. Terus mangkel akhire ngritik lho iso ora payu kok malah. Iki jelas ya dadi para nabi minal anbiya anna kharaja alim fi sidalik tausiatan lahum fin nikah. Dadi nabi itu diperluas gak nikah. Ini digarwa nabi yo bangga, mertuane yo bangga. Anak turune yo bangga turunane nabi. Lah kowe mertuamu ora bangga, ibumu ora bangga, anakmu ora bangga. Kok ape wayah-wayah ku piye? Anakmu. Wong tiap tatakane sapa itu? Lah seneng di bapak, muga boten takdir nggih boten seneng. Jajal lagi nabi. Dadi putrane kan bangga. Dadi mertuane Abu Sufyan kaya apa? Kuwu dingin kan. Barang putrine digarono api buang. Ya mergo terus gagah. Wong kok dimantu Afdhalul Khalqi ya keren. Mantune makhluk terbaik, keren kan? Lah nek mantu kowe. Urung-urung satu sawah tekan. Gawe omah ya ora dadi. Grogoti donyane mertua, ipe tangga, aduh. Ngono kok bakas wayo. Mesti urip sape kono. Senengane kok madakno barang sing ra padha. Lah iya kula suwun kowe aja koyo wong barat-barat terus nuduh nabi bojone akeh hipersek. Enggak cukup dengan seks satu itu ora waras. Kita cara berpikir gitu. Jadi nak nulung wong sitok wae apik meneh nulung wong loro. Ngrumat wong sitok apik meneh ngrumat wong loro. Karena yang di rumahku barang sensitif rupane wong wedok supaya halal solusinya ya di nikah. Nah, misalnya ngomong kan bisa di rumah tambah di nikah ya jajal kowe. Nah, ora karu-karu. Aneh-aneh. Islam tentu dengan cara yang halal. Jelas ya terus iman itu dipaksa. Caranya nganggo akal. Ngon akal wis mapan terus iman itu tidak dipaksa tapi memang satu kenikmatan. Nah, kenikmatan itu wis mlebu wajadah halawatal iman. Wis entuk nikmate napa? Iman. Nggih, cara kok iman wis kados kula, kados ulama-ulama riyen. Malah kecewa anak nabi bojone sitok. Wong apike ngono sing ditulung kok wong sitok. Kudune sing ditulung ku akeh. Misalnya gini, zaman Nabi Sulaiman kok raja diraja, dunyane akeh. Sing di rumah Nabi Sulaiman mau bojo mau 10, liyane wong wedok terlantar. Kowe kira-kira komentar piye? Kok ora di rumah kabeh wae. Kira-kira secara akal, liyane terlantar. Wis terlantar potensi diculik. Dulu kan enggak ada negara, perempuan tuh kalau enggak ada yang nanggung tuh diculik. Didadekno barang, digo hadiah-hadiahan wong liya. Yang kayak kita-kita di film-film. Kan bagus ada yang nanggung. Lah yang nanggung ini tambah orang soleh, tambah diberi hak nanggung orang. Sehingga Nabi Dawud bojone bro. 100. Sulaiman kabar itu. Waduh krungu lah tok ngono. Jare roken, gilire 3 tahun pisan. Oh malah pikir gilir. Sembrono.
Kalau nanti tanggal tiru, gilir setahun, tolong tahun ketemu bisa nih, saya gue. Coba yang mau aneh-aneh. Mau bisa ya perasaan ya rakyat orang saya gitu. Sementing kita ngerti lah iman, nak ngono iku ora masalah. Mergo nulung sitok apik, nulung loro. Ya, lan aku nerantara wong sitok dosa, nerantara wong loro. Lho dosa. Wis pokoke ngono. Wa kana lan ana apa ampu wahi urusane Allah ta keputusane Allah sing iku dadi sing tindak lampe Allah iku kodaran mesti terjadi makduron terus dipesthekno makdian mesti dipesthekno. Para rasul iku sapa? Alladzina rupane wong akeh nakdun utawi rasul iku nak lafat ladina nak tun dadi naat ladina maring lafat ladina qabla sedurunge lafat ladina sing iku. Yubalihuna kang nyampekno sapa ladina risalatillahi ing boro-boro utusane Allah. Sing jenenge para rasul orang-orang yang menyampaikan utusane Allah. Ciri utamanya apa? Wa yakhshona lan wedi sapa para rasul kuwi Allah. Wala sonat ora wedi sapa ngake ahadan yang suci la wa kecuali Allah. Ciri utama rasul itu hanya takut Allah, bukan takut komentarnya manusia. Kalau Allah bilang halal ya kita harus yakin halal, ora peduli omongane wong. Fala yakhshona mongko ora kuwatir sapa para rasul maqala tanasi ing komentare manusa fima ing dalam perkara akhala kang halal sapa Allah lahum maring para rasul. Ketika wayah atau poligami itu boleh ya sudah boleh saja, kalau Allah membolehkan ya boleh saja. Tentu syarat Allah membolehkan adalah adil dan malah maslahat. Tak kira wayahmu juga maslahat. Aku yakin, kok tak kira yakin. Mergo mau urung-urung wis piye lho. Wis gak meyakinkan. Wakafalan meyakinkan orang bojomu sitok ketok wis meriwet. Wong bojomu nak kodho tangga-tangga tak tampa mergo takdir, wiridane takdir. Gak tahu nampa legowo kan ora ono to. Wa kafaran nyukupi sapa billahi sapa wa apane khasiban dat sing gawe hisab dat sing ngitung hafidun dat sing ngitung li amali khalqi maring pira-pira ngamal makhluk Allah wa terus budi wa muhasabatihim nggih. Lan ngisab para khalqi. Maka ora ana sapa Muhammad iku apa ahadin iku dadi bapake wong suci mirijalikum sangka wong sing umur lanang, umur wis dadi wong lanang. Iki hebate pangeran. Dadi pangeran riyen dawuh kanjeng Nabi wis unik Muhammad, ki ora bakal dadi bapak sangka wong sing nganti kegelar rajal atau rajul. Wong diarani rajul cara bahasa Arab, cek bahasa Indonesia kan umur 30 ke atas. Ya nggih cilik kan jenenge balita, nggih. Umur 6 tahun, 7 tahun nak kene darane bocah. Enggak, cara basa Jogja. Lahir balita ya. Terus umur 6 tahun kira-kira darani apa? Bocah. Terus diarani wong umur piro? Umur 16 diarani bocah. Gak mulai darani wong, rajul. Umur piro? 20 ya. Piro? 20. Lah ya Kanjeng Nabi ku wis didhawuhi pangeran Muhammad, kowe ora bakal dadi bapak wong sing bergelar rajul. Iku wis isyarat nak Nabi ora bakal di putra sing nganti umur rajul. Dalam Nabi kabudut putrane ora ono sing putrane lanang kan gak nganti ono sing umur 7 tahun. Umur 4 tahun kabudut ono sing 2 tahun. Pokoke walhasil Nabi itu tidak pernah berstatus sebagai bapak dari anak yang sampai berstatus rajul. Paham ya? Ya tetap dia anak lanang tapi ra nganti umur rajul. Paham ya? Jadi makana Muhammadun aba ahadim berjari. Lah hikmahnya begini kata ulama-ulama. Kalau Nabi andekan punya anak sampai umur rajul, pasti dikira Nabi. Karena dulu-dulu kalau Nabi ya punya anak itu jadi. Misalnya Ibrahim punya anak Ismail ya Nabi, punya anak Ishak ya Nabi, Ishak punya anak Yakub ya Nabi, Yakub punya anak Yusuf. Nabi. Tapi masalahnya Nabi Muhammad ini nanti Nabi akhir zaman. Harus terakhir. Nanti kalau punya anak nanti dikira, sehingga ya sudah perintah Allah, titah Allah kanjeng Nabi ditakdir gak duwe anak sing nganti berstatus rasul. Jenenge apa? Maka Muhammadun aba ahadim berrijal. Paham ya? Pale samong ora ana sapa kanjeng Nabi wa Aba Zaidin dadi bapak Zaid wali dadi bapak Zaid. Fala yahum ora halam ali ngatasé Nabi yo kok atas jauh kawin bisa jadi Zainab lan bojone Zainab. Walakin kana tapi ora sapa kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah utusane Allah wa qataman jinan dadi pungkasane para nabi. Fala yakunu mongko ora ana iku lawu kedhi Nabi sapa ibnun anak sing rajulun kang yo anak sing dadi rajul.
Ba'dahu sausi nabi. Aku nu kang ana sapa anak nanti ku nabian ku nabi. Mergo nabi wis akhir para nabi. Wa fi qiraatin fatitta wa khataman nabi. Ka alatul khatmi kaya alat mungkasi. Bihi tegese kelawan Rasulullah Muhammad kutimu den tutup sapa para nabiyin. Dadi kutimu den tutup para sapa nabiyun. Pokoke periode nabi ditutup generasi terakhir ya Kanjeng Nabi. Nah Allah iku gawe hikmah ngene iku mau umpama nabi di putra nganti gedhe, umpama nganti dewasa mesti kok dikira nabi. Padahal wis ditahe Allah Kanjeng Nabi akhir zaman. Mane disebut maka Muhammadun aba ahadim berrijal. Wa kana lan ana sapa Allah bikuli sen lan saben-saben perkara iku aliman dan sing pirsa. Minhu saking sek apa wae di anda nabi. Gambare ento ora ana nabi ku mujud badhe sawise Kanjeng Nabi. Wa idza nazala umpama nalikane turun sapa sayyidu Isa sapa Sayyid Isa Nabi Isa ya tetep ya hukum nggih kemudian sapa Nabi Isa di syariati kan syariati Kanjeng Nabi. Kalaupun nanti setelah Nabi Muhammad ada Nabi Isa yaiku ning akhir zaman turun ya tetap Nabi Isa minangka penerus saka risalah Kanjeng Nabi karena beliau nanti berhukum bikin ketentuan ya anut syariat Kanjeng Nabi. Berarti dia tidak nabi baru tapi nabi pengikut. Toh sebelumnya memang sudah nabi. Intinya Nabi Isa turun akhir zaman itu ora kok berarti setelah Nabi Muhammad ono nabi ndak. Satu Nabi Isa ya sebelumnya sudah nabi. Dua adanya dia juga tidak merubah sama sekali kenabiannya Nabi Muhammad, malah menghukumi atau gawe keputusan, gawe aturan sesuai syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh apa hae apa. Eling apa zikron kan eling kasiron kang. Dadi eling apa sing akeh aja men eling neraka wae. Cek sayange gawe neraka. Eling-eling. Mane neraka kangen, eling-eling terus. Eling apa? Amen eling apa? Kira istighfar eling apa tan neraka. Ketok aja wedi neraka. Aku mambu yakin. Mareni ya sika pokoke eling ya apa wedi ya. Cuma ya kadang-kadang wedi neraka. Iki neraka ya dadi mediane Allah supaya wong wedi. Berarti kena dicemplungno ngenteni cebloke wis suwi wae. Ora usah ceblok. Temangsang, jadi jubuke gampang loh. Tapi nak wong mukmin do temangsang. Jadi jubuke gampang. Engko anggere nganti pol ngisor berarti munafik. Kok innal munafiqina fi darbil asfali. Nah, jadi wong nak sing dosa tapi iman itu calon neraka iku mau ana sing 1/2 meter kok sithik. Jadi gampang lah jubukane itu. Gampang. Tapi ora usah dijajal, ora usah. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing iman uskuru ing sira kabeh apa ing apa. Kados logika tadi ya, eling Allah itu yang penting karena Allah itu aktor, Allah itu subjek, Allah itu pelaku segala segalanya. Tentu kita harus eling Allah zikron kan eling kafiron kang wasabbihu lan maca tasbih sira kabeh utawa nyucakno sira kabeh ing Allah bukrotan ing dalam waktu esuk wasilan waktu sore. Kados ngaji ngene berarti maca tasbih teng Allah karena barokah ngaji, orang cara nyifati Allah benar, cara nyembah Allah juga benar. Karena hakikatnya ngaji adalah tasbih karena mendidik orang supaya cara ingat Allah benar. Awalan nahari dalam kawitan rina wa akhiratul lan akhire rina. Iku ngeten nggih, ngaji tauhid niku penting. Kula nu gadah kitab tauhid sing sampai sekarang saya ngajar. Jadi saya dulu ngajar di Sarang nih, pelajaran Kubrul Yakiniyat di Pulau. Saat ini ada Pulau Umul Barohin sebagian di sana juga kalau ngajar ini aku ngerti nih cara mikir Allah kan Allah punya sifat wajib terus punya sifat apa mukhal terus punya sifat apa jaiz pokoknya nak dihitung ulama-ulama itu jadi ini selikur ditambahi sifatnya Nabi kan 20 itu wajib 20 mukhal berarti 40 kan terus Nabi wajib apa mukhal apa berarti 48 kan sifatnya jaiz Allah setunggal sifatnya para rasul jaiz setunggal jadi sega mulane cara ahli sunnah di Indonesia ini pokoknya ngapalno atau ya tapi gampang toh saya ketemu jadi ini orang pulau kan lho gitu 20 itu kan kalau warai tak ulang ini kan malam nomor malam 15 Dzulhijjah.
Kene badane iki dina apa? Rebo. Sebenarnya Rebo mana? Jadi masih Mekah itu pusat Islam, tapi ra kena ditiru. Perko Bolan itu kok kulon, ya. Bolan itu metune sausé surupe srengenge. Lah Bolan itu kok kulon, nak srengenge kok wetan. Mulane nak bodho mesti dhisik Arab Saudi. Coba bapak terus Arab Saudi pusat Islam berarti liyane kudu anut. Lah nek Arab Saudi subuhmu jam 10. Paham ya? Karena aku subuh 4:30, di Arab Saudi jam piro? 12 setengah 1 ya? Kan terpaut 4 jam, budak ora iso mikir. Bocah matematika ora ngitung begini. Subuh ning Indonesia anggap 4:30, mau di bulan atau jam 5? 4:30, berarti Arab Saudi 1:30. Jadi ngene lho. Mulane wong ngaji. Lho kita ini tetap menerima perbedaan enggak masalah. Ono sing bodoh dina kuwi. Selasa enggak masalah, malah Naksabanti malah bodoh Senin. Maju meneh. Kita ini enggak apa-apa, tapi nek alasannya Arab Saudi aku ora setuju. Gini loh tak terangno. Enggak usah tersinggung biasa wae urusane. Bodoh Selasa itu enggak apa-apa, tapi alasannya aja mergo Arab Saudi, anut visa PDW, mandiri. Karena kita orang Indonesia, Islam Nusantara. Jadi nah alasannya anut Arab Saudi malah salah, mergo matlae beda. Paham nggih? Rungono wae, engko ora paham lah, pokoke rungono aku ngomong. Tak terangno. Kowe bodoh beda ambek Arab Saudi, ora kudu bodoh iki, bodoh apa wae cek Syawal cek besar. Beda iku ora apa-apa, tapi aja kok berdasar anut Arab Saudi ora kena dino, mergo matlake beda. Mergo wong bulan ku kok kula. Jadi misalnya saiki jam berapa? Iki jam berapa? 10:30. Saiki ku Indonesia 10:30 misalnya. Arab Saudi saiki pas lagi srengenge surup. Nah pas srengenge surup iku bulan muncul. Akhirnya Arab Saudi iso mutusno nek iki tanggal 1 Dzulhijjah. Kene ra iso mutusno ngenteni sesuk, melane nak bulan mesti dhisik Arab Saudi. Mulane Indonesia iku angger Papua kok muni roh hilal, Aceh buyute roh, mergo luwih apa? Luwih kula. Paham ya? Ora tau ngaji falak lho. Mulane Mbah Mun sering gojlok-gojlokan, wali Indonesia iku goblok. Wali tapi ora tau ngaji falak. Jadi nak bodoni ketara. Wali-wali amatir, ora wali tenan, wali-wali abal-abal. Kek cilik kula ku jek eling ana mbah iku ora salat. Iku terus dianggap wali mergo ora salat. Jare nak salat ning Arab, ning Mekah. Ya jadi 1:30 kan Jumatan. Ya 1:30 Indonesia ora Jumatan. Ana mbah terkenal wali ora Jumatan. Ditakoki, "Mbah ora Jumatan, Mbah? Aku wis bar ning Mekah." Jare Mbah Mun iku dawuhe Mbah Mun iku wali goblok. Kok wis bar iku piye? Ning Arab Saudi jek 9:30, sudah urung adus. Paham? Lah tapi wong Indonesia dhisik goblok ku yo ngantuk, iku wali. Mulane ra Jumatan jare wis bar. 1:30 ning Indonesia ning Arab Saudi jam piro? 8:30 kan kira-kira. Wis ana Jumatan loro. Derek. Nah, mestinya adine wali ora terpelajar oleh bodoh ning. Engko aja ngaku ning Mekah. Rodok pinter. Paham ya? Lah yo muni wis. Nah wis yo mau kalep goblok. Paham ya? Ana wali ra Jumatan, 1:30 ketemu kowe, Mbah ora Jumatan. Wis bar cung ning Mekah 9:30. Sudah cek ngopi. Moro-moro masjid ini. Paham? Jadi nak matlake beda iku ora iso dipaksakan. Tapi aku ku nampa wong bodoh Selasa ku nampa, tapi aja berdasar anut Arab. Berdasar hisab kita memang beda. Karena kalau terpaut 1 hari, 2 hari itu masih sah dari Imam Nawawi. Logikanya begini, tak warai. Mesti ra iso lah tak paksa iso. Nah aku sepakat isonan itu. Ya saiki dina apa? Sesuk dina apa? Wali mesti. Ora pegel neki wali. Serepot. Dene pokoke dinen rokok wis warga mesti. Ora iso matematika ora pitakone mungkar nakir. Mau santri dhisik modele kan ngono. Matematika ora iso jare dadi pitakone mungkar
Maaf, kan akeh kontak matematika. Ya saiki dina apa? Senin mulane apa? Ramadan ya tak contoh Ramadan yang paling populer kan Ramadan. Misalnya Ramadan itu dino Ahad, itu cek tanggal 29. Terus mendung, gak jelas. Istiqmal berarti ke Ramadannya wani Senin apa ngenteni Selasa? Selasa, jenenge apa? Istiqmal. Jika tanggal itu 29 dan kamu ragu apakah menjadi tanggal 1 apa enggak, maka sempurnakan 30. Berarti misalnya Ahad itu tanggal 29. Lalu karena percaya hisab, dekne nganggep hilal itu 3 derajat, senajan to ora hilal tetep dekne darani Senin itu Ramadan. Mergo berdasar hisab. Mustafa karena ra iso hisab, ibu-ibu hati-hati. Solusine iku ya istiqmal. Berarti dekne poso Selasa. Wis. Berarti terpaut berapa? 1 hari. Paham ya? Dan delalah keyakinane ruhin iku mus posone Senin. Keyakinane iku mok 29 Ramadan. Mustafa pasane Selasa keyakinane 30. Kacek piro dadi? 3 kan? Paham ya? Mulane anak saban dikacek 3 terus deknane Arab ana sing bodho Selasa iku cek mungkin, kacek rong dina iku cek mungkin. Tapi ku aja mergo alasan anut. Mergo Arab Saudi ku matlake beda, tanggalane yo beda, mergo bulan iku kok kula. Atok mandiri anut hisabe dhewe. Mergo kita wis ditakdir beda. Ya beda to, misale saiki kene bengi. Kowe wani yakin nek wong liya saya bengi. Iki ana wong liya sing ijek rino. Mungkin Maroko cek rino. Terus kowe deser ngene terus yakin sak donya ana srengenge kabeh kutub utara kutub selatan yo ora ana srengenge. Donya wis ditakdir pangeran matlake iku beda. Beda. Lah apa gawe hukum berdasar matlake masing. Kulo nu donga Arafah iki ping pindho. Mergo kulo kuwatir malaikat ku nganggo Arab nganggo Indonesia. Kulo nganti saniki sering maca donga Arafah, mulai dereng haji sampai kulo haji sampai saniki. Belum pernah saya ada baca doa Arafah. Kemarin Arafah di Arab kan Senin ini. Senin. Berarti kira-kira di sini di sana mulai Arafah kan 1:30 ibadah zuhur. Berarti di sini sekitar berapa? 4:30. Paham ya? Kulo maca donga Arafah 4:30. Kok tak pikir malaikat wis do ning Arab. Tapi Indonesia mampu lah kena sidik. Tapi 4:30 aku maca. Ben padha malaikat turun ning Arafah mulai itu. Terus aku bareng dina Selasa, poso Arafah. Lah poso ben wis dina tok til iki. Iku donga bar zuhur. Gusti piye-piye kok wong Indonesia Arafah saiki donga nek bar zuhur. Dadi kula ya Islam Nusantara ya Islam internasional. Maca Arafah itu. Karena aku piye-piye ditetir wong Indonesia waktu ya waktu. Enggak bisa PP Arab Saudi sentral terus ke Arab Saudi berarti ke subuh jam 10. Arab Saudi ku subuh kira-kira ngene jam piro? 10 jam 09. Nah aku subuh 4:30 wong Arab ku wong subuh cek turu. Nggih mboten. Makanan juga gitu tradisinya ulama. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin Nabi itu kalau sedekah fitrah itu nganggo kurma. Ambil Imam Syafi'i diganti put. Mergo maknane kurma adalah putul balad, makanan sing dianggap pokok di daerah itu. Berhubung Indonesia beras, berarti diganti beras terus diputuskan sedekah zakat fitrah itu mingkuti baladi sesuai kod daerahnya. Orang iso kita misalnya wong Kanjeng Nabi ku bisa nak fitrah ku nganggo kurma. Terus kowe wong melarat-melarat nganggo fitrah kurma, kepen untune linu. Mana-mana. Dadi kabeh ku ana ilmune. Paham ya? Misalnya Rasulullah dhisik nak nyetaki bayi iku nganggo kurma. Pancen daerah kurma. Nak wong Jawa cukup nganggo degan, Islam Nusantara cukup degan. Nek fikih kan diterang nak ra ono kurma pokoke asal manis.
Saiki manis ning Indonesia paling gampang yo degan, terus cilik dicetak. Apa ngenteni sunah rasul nganti 3 dina lagi entuk kurma. Yo ora ngono, nanti sik ulama itu wis mikir, makane disebut ana ilmu usul fikih. Ilmu sing iso menganalisis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo piye-piye nabi ku sing dialami ada ruang dan waktu. Jadi contoh menaik nabi nak ngandani wong Medina. Cung nak nguyuh to ngising madhep ngulon to ngetan. Mergo Mekah Medina bandingane lor ki. Nak madhep lor kidul berarti madhep kiblat atau mungguri. Jadi nak kepen ora mungguri kiblat madhep ngulon to madhep ngetan. Jelas hadise walakin sarriku au gharibu kena nguyuh madhep ngulon to madhep. Nah ning Indonesia wali justru madhep ngulon ta ngetan madhep kiblat atau mungguri. Kiblat, maka desain apa? Kloset yang Indonesia nak kepengen sunat ya madhep ngalor. Itu karena geografis kita beda dengan geografis Medina. Tapi kalau setuju loh, Bodo Selasa setuju. Tapi ojo berdasar anut Arab Saudi, berdasar hisab sendiri. Mungkin ada internal hisab yang mengatakan Selasa itu sudah apa? Iya. Itu malah boleh, tapi ojo berdasar nah anut malah keliru menurut saya loh, karena tadi beda matlah, beda total. Jadi wong itu kudu ngaji, mergo wis ra iso dipaksa. Wong pangeran sing gawe donya wis ngene iki, digawe donya wis ngene iki. Wis semua fil ardi qita'um mutajawir. Jadi bumi ini dipakai kita, mulane bumi potensi gempa mergo qita'un pira-pira potongan. Jadi mang bumi itu dibikin patahan sama orang dari sitok. Tapi apik patahan, ora patahan dari sitok, nak gempa langsung hancur. Jadi mobil F1 itu digawe kuat malah didesain kalau tabrakan itu patah. Justru itu barokah patah itu malah fatal. F1 digawe kuat, tabrakan mati kabeh. Jadi kalau benturan kuat harus ada yang pecah, ben kasil kajate. Nah kasil kajate ini benturannya itu udah mati kuat. Tapi nak kuat ketemu kuat itu malah bahaya. Memang F1 itu didesain itu. Lha iku kok kena HP pecah mobil F1 pas itu. Memang didesain gampang pecah supaya pengendaranya itu aman. Memang bumi didesain wafil arti kita mutajawirah. Bumi ini dibikin beberapa patah. Terus patahan itu induke ning Syria, jenis Jabal Qaf. Wong Jawa darani Jabal Qaf. Nah, Jabal Qaf ini yang mengendalikan gunung seluruh dunia. Kuat ada sel-sel. Agak tahu ngaji. Ngam ribet. Aku nak jadi sebuah goblok tapi aku ngomong sesuatu akhirnya ngomong. Maksudnya pasti ke ben rojo sidik-sidik Arab Saudi. Gak apa-apa. Arab Saudi kita ikuti tapi tidak dalam konteks seperti itu. Paham gitu. Terus kita itu nak beda visa mang Imam Nawawi ditoleransi 2 hari. Mungkin 3 hari tapi yang toleran 2 hari. Karena tadi misalnya Syakban kamu sudah 30, dalam ke Ramadan muni 30, sing sitok muni 29, 29 ya sebar kacek rong dino. Nah, kenapa kacek rong dino? Karena tadi ulama sing sok ikhtiyar itu mesti senengane istiqmal. Tapi kenapa saya katakan sok ikhtiyar? Dalam konteks istiqmal itu kadang ya sok-sokan. Kadang bener tenan kayak sesuai dawuh Nabi. Fa in hum ma'alikum fa akmilu iddata Syakban salasina. Ya. Nah, nak sing ora sok-sokan kita tapi nak sing sok-sokan butuhe beda. Yo kita mentang Imam Subki ngenyek, Imam Subki ning ana ndarani ngene. Sing sok-sokan ngene lho, wong karuan cara hisab qot'i, iku gak mungkin kok muni mungkin, mau nuruti. Ru'yah iku ora oleh. Makanya ngendikan Imam Subki, jika ada ru'yah bertentangan dengan hisab qot'i yang diputuskan oleh ahlul ilmi di bidangnya, maka dimenangkan hisab qot'i. Tapi bandingannya hisab hisab qot'i itu yang ngitung sawani sawari swarga, jadi 0, itu. Jadi ilmu itu gampang sekali. Itu Imam Subki, itu ulama yang kita pakai. Karena logikanya gampang. Ketika bulan itu melewati garis ufuk, sampai saya kita bedai. 2001 itu abad 21 abad 20. 2001. 21. Padahal untuk menjadi satu abad nunggu berapa? 100 tahun. Kok gak muni ngene ke? 2001 abad 20 lagi itu sitok.
Tidak bisa seperti itu. Satu ini sudah bagian dari 100 ke depan. Nah, ketika bulan itu melewati ufuk baru 1 derajat. Ada ulama yang mengatakan ini sudah ganti tanggal, pipi harus melewati baris ufuk. Berarti harus beda pasal. Paham ya? Sehingga ada mengatakan 1 derajat pun dihitung bulan baru. Tapi hukum itu ya ta'allaku birru'yah. Lah nek urung kena didelok, apa artine darani tanggal 1 nek urung kena didelok. Nah itu menjadi perdebatan ulama mulai dulu dan itu apa? Sehingga sebaiknya kita mengatakan misalnya Selasa Bodo ya krono Indonesia sendiri, mandiri napa? Islam Nusantara. Nah, saya kira bedai misalnya. Aku apa dia tamu Mustafa. Aku ngukumi Mustafa teko itu sakwise ketok ning omahku apa ora? Sakwise ketok tak hukumi teko. Sekarang ketika Mustafa hakikate wis teko tapi ning pinggir tembokku, aku darani urung teko. Tapi hakikate Mustafa wis teko. Terus bantah-bantahan. Jare Ruhin, Mustafa wis teko, Gus. Mau buktine ning pinggir tembok, aku urung teko ning omahku. Ya ora ono bare bantah. Lah kira-kira seperti itu. Mas yo wis ngliwati ufuk piye-piye rong ketok. Lah itu, lah wis ketok itu jenenge ru'yah bil fi'li. Lah wis ngliwati ufuk sak derajat itu jenenge bil hisab. Lu mulai kok geger terus. Paham ora? Kira-kira ngono. Jadi ini ilmu yang gampang sekali dan kita tidak perlu berdebat. Tapi kalau setuju loh, ono bodo Selasa nggak masalah. Tapi mau berdasar mandiri itu yang pulang. Selasa orang seru, masih Senin ono gitu nih. Enggak orang sih nak sabar itu di Sumatera kan biasa deh, melangkai rong dino kemudian. Nah sekarang kenapa saya menerangkan ini? Saya bukan masalah sentimen, enggak. Saya ini bukan kelompok-kelompok, enggak. Arafah itu sensitif sekali karena kaji mentekno duit. Wong darani sholat rasah itu tenang. Tidak darani kajine rasah. Kaji sarasa itu berdasar wukuf mergo al-hajju. Sekali tanggal itu berarti dia wukufnya itu nara tanggal 8 tanggal 10. Ayo misalnya Ruhin, hisabe Ruhin darani tanggal 1 Dzulhijjah ku Ahad. Berarti Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Berarti Ruhin darani wukuf itu Senin. Mustafa mulai tanggal 1 ku Sabtu. Berarti wukufnya dino Ahad. Wes. Dalam seperti ini terus aku wukuf. Aku ya ora anut Mustafa ra Ruhin. Misalnya aku wukuf Senin sah to. Enggak jawab. Ya? Cara Mustafa gak sah, berarti aku nak wukuf Senin, wukuf tanggal 8. Paham ya? Nah aku wukuf Ahad, cari Ruhin gak sah, berarti wukuf tanggal gak lah, nak Ahad berarti cara Ruhin tanggal 8, ini Senin milih. Nah aku wukuf Senin, cari Mustafa tuan tiba. Gak misalnya kalender seperti itu ya, kalau balen malik. Ada 2 ahli falak, sing situ anggarani tanggal 1 ku Ahad. Berarti wukufnya dina apa? Senin. Nak sing darani tanggal 1 Setu wukufnya Ahad. Terus ana wong wukuf Ahad, cara kowe sah ta ora? Lho kira iso jawab. Mulane macam-macam masalah Arafah. Imam Nawawi itu unik oleh ngendikan, sampean delok nang kitab Majmu'. Jika ada perkhilafan ahli falak dalam menentukan hisab, pokoke didelok sing wong akeh ku sapa? Ya kunut. Alasane pangeran ora duwe adat maringi wong akeh ku salah, latas tami umati ala dola. Mosok wong akeh kok goblok kabeh. Mergo wong akeh mesti ana konsensus, ana apa? Lho nggih to, kaya Indonesia misalnya ning Kemenak sidang kan ana ahli falak yo akeh, ahli macam-macam yo akeh. Libatno ahli lapan bareng, ahli penerbangan. Mergo ahli penerbangan iki saiki roh kabeh lho mboten sing penerbangan roh GPS berdasar garis lintang. Padahal kok munculnya bulan berdasar garis lintang. Terus diputusno wong akeh potensine yo bener timbang toreko tertentu sing Sumatera wong wis widik mau berdasar aboge bukune wis yo senajan to kita hormati tapi padha-padha milih yo sing wong akeh nek do sekolah. Ketoke hisabe ora untuk 7 untuk 8. Zaman sekolah untuk 4 yo melok lah sekolah. Kowe tok piro di sekolah?
Apa mana sing ora tahu bisa. Dan hisab ini gampang karena tadi wallazi ja'ala syamsa diya awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Dadi bolan digawe sedemikian rupa ben kowe iso ngenali hisab. Nah, kenal hisab ini kemudian oleh ulama ahli sunnah kenal itu ya mergo roh. Nah, terus darani ru'yah bil fi'li. Aku darani Mustafa teko ya mergo ketok ning omahku nek arung ketok ora tak arani teko. Tapi perasaane Mustafa harus mlebu bedukan ya muni wis teko. Ya wis hilang. Lha hilang ngono kan normal susah opo sih? Wong normal kok dibantah mulane kula nek arung debat iku diguyu. Goblok kok piye wae. Cara kula ya biasa. Mulane cara Mustafa lho Mas lagi teko mun dhek wau. Aku kudune meneng ae. Nyatane ya dhek mau tenan. Lah Mustafa kudune Mas kok lagi teko kudune meneng ae maksud Gus Bak mergo lagi ketok. Padha menenge susah ya opo sih? Mergo paham. Ta'alluqul hukmi iku ya badar ru'ya adarane hukum ya mergo roh. Tapi nak ta'alluqul hisab ya badal mujawazat tadi angger wis 2001 jenenge ya abad 2. Angger wis nglifati ufuk ya jenenge wis genti tangga. Wis ora paham maksud iki. Ya alhamdulillah. Pinter. Oleh wayang Mas harus paham Mas. Penting ana sing gelem terus bojomu gak mlayu. Dadi syaratnya lho. Tapi kemungkinane iku ya ora ana sing gelem bojo mlayu. Lah iku mlayu wis. Jadi tak latih ya. Jadi nah terus Imam Nawawi ketika nirungokno. Jika orang itu salah wukuf tanggal 10 dan semuanya salah, maka tidak wajib qadha karena kesalahan seperti itu akan terulang setiap tahun ila yaumil kiamah. Karena tadi mesti angger kasusnya istiqmal suwe-suwe itu konangan nak salah. Misalnya ngene, maksudnya konangan ngeten nih. Tapi Allah bener nomor gue itu panduannya syariat kon is. Misalnya rungokno ya kita warai, awas. Malam Ahad itu mendung. Berarti kira iso mutusno nak Senin itu tanggal 1 atau Ahad tanggal 1. Ya rungokno ya. Malam Ahad itu ya Sabtu iki dina iki wae dina iki gampang. Mau dina apa? Ahad mau wis jelas 29 Saban. Contoh paling gampang terkenal puasa ya. Ahad iki wis jelas 29. Bengi malam Senin itu mendung pek. Mulai jam 5. Nah mendung saiki ora penting wis lipat mau momen tanggal kan mau sore mau mepet. Kowe mutusno apa jajan? Poso dina Selasa. Tak Selasa iku. Kowe mutusno poso dina Selasa to. Kan wajib istiqmal kan berarti harus kok depan Mustafa itu. Poso dina apa, Mas? Wong saleh dibuli dosa. Tapi wong saleh kadang ra isanan macam bab hitungan. Balene nek, Mas. Naruhen ora tahu dagang ini. Enggak tahu. Ahad mau tanggal 29 Saban. Berhubung jam 5 sampai jam 8 itu mendung. Berarti kayak mutusno istiqmal. Berarti malam itu mbok malam 30 Saban. Berarti pasane dina wis iki. Ahad mau tanggal 29 Dzulqa'dah. Terus jam 5 sampai jam 8 bengi mendung. Berarti kayak mutusno malam 30 Dzulqa'dah. Berarti kayak nganggep tanggal 1 itu Selasa. Wis. Bareng Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo. Rebo kowe wukuf. Ini wukuf sing mesti sae, mergo berdasar petunjuk Nabi nak mendung penyempurnano. Tolong berarti wukuf dina Rebo sah. Tapi masalahnya ketika dibuktekno pas tanggal 15 cara tanggalan sing istiqmal mestine iku kan bunderser. Jebule mulai benjol. Lah benjol mbok enteni kok bunderser jebule tambah kurang.
Ternyata wis nglangkahi tanggal 5. Berarti sing mbok anggap tanggal 9 mau ternyata tanggal 10. Konangan meneh pas tanggal 28 Dzulhijjah ternyata bulan wis entek. Berarti hakikate pancen wis tanggal 9. Paham ya? Berarti kowe wukuf hakikate tanggal 10. Paham ya? Tapi ngono iku mesti sah dari Imam Nawawi, mergo kowe tanggal keliru tapi berdasar panduan syariat. Terus ora iso disusui wong tanggal 10. Nah, tapi nak kelirumu iku tanggal 8, terus konangan nak iku tanggal 8, kowe wukuf ning Arafah. Berhubung kelirune tanggal 8, nak konangan yo kok dibaleni tanggal 9. Iku apike syariat. Dadi nak wis liwat ta liwat. Ben kowe ora ngaji. Mulane mulane kadang muni sok-sokan iku istiqmal mesti apik cara Kanjeng Nabi. Wis mesti apik. Cuma aku kadang mantel itu mau digo sok-sokan istiqmal. Ya ora ono ngene iku kabeh ku ilmu. Wong Nabi ngendikan fa'in humma alaikum ketika tidak jelas bagi kamu. Nah, tidak jelas itu tentu mungkin karena mendul, mungkin karena perangkat alatnya, mungkin karena kondisi tertentu, ilmu fisafi muqaddimahnya tidak sama. Para ahlinya berbeda dalam bikin tolak ukur. Yang imkan ru'yah bil fi'li itu berapa? Itu untuk menjadi tidak jelas itu kan sebabnya macam-macam. Mulane ngaji, mulane kula seneng di Imam Nawawi sekarang kita majmu, ngarang kita muhadzab dene iku ngendikan wis. Artinya tapi kabeh itu berdasar mandiri sesuai masalahnya masing-masing. Jadi gak apa-apa, mulane perbedaan kemarin itu gak apa-apa rasa sensitif biasa cara ilmu. Kok malah sensitif? Ya ada sentimen ormas ini apa-apa ini tidak partai politik, ini urusan ilmu kalau sentimen. Kalau sisi sentimen berarti Abu Hanifah, Muhammadiyah orang pun, Imam Syafi'i NU lagi lahir ini, Muhammadiyah lagi ini, mana ada Abu Hanifah? Tapi nak cara orang alim yo, Imam Syafi'i kuno, Abu Hanifah gak kuno, ya semua tak. Kalau orang tahu roh masa ini dia, orang tahu berapa tak pikir. Jadi kalau nanti saya ingin arah kunat lagi ada tahu Abu Hanifah, jadi semua nak kunat ada baca Imam. Orang ada pikir lagi ini ulah hidup di dunia. Jadi uang udah jadi jelas ya, waladhi ja'al syamsa dia Allah, ngomaron roh wa qadarahu manazila ta'alamu ada sini awal hisab. Jadi hisab itu bisa dideteksi. Nah perkhilafan ulama itu ya wajar ya mau. Ana wong lunga, nak jare bojomu anggere kowe wis metu ka omah, jek ning bedukan lah ya wis lunga. Misale Ruhin wong bidukan tak takoki bojone. Mbak Ruhin jare ape ning gone Semarang wis berangkat, sampun, mergo wis metu ka omah. Tapi jare wong sing dituju ning Semarang, Ruhin pun teko, dereng. Bener di. Jadi sesuatu itu mulai saiki nganti kiamat mesti nisbi. Mulane ana masalah ketika Allah dawuh wasab atin idza raja'tum. Poso kafarah haji ku 10 dina, sing 3 dina dilakoni ning Mekah, sing 7 dina dilakoni idza raja'tum. Nak kowe wis mulai. Abu Hanifah ngolehno poso 7 dina, dadi di haji itu ada ibadah tertentu yang karena orang melanggar itu dikon poso 10 hari. Tapi Indonesia jarang melanggar. Jadi Abu Hanifah asal sudah keluar dari Mekah sudah mulai puasa. Mergo wong metu ka Mekah wis kowe jenenge mulai. Takokno Mekah, ngger pesawat wis cabut jenenge wis mulai. Tapi takokno bojomu. Urung mulai. Imam Syafi'i ngitung bojone, dadi sing diarani poso 7 dina fi duwe roti ahli dhek wis tok omah. Mergo mulai wis tok. Jadi Abu Hanifah ora, anggere wis metu ka Mekah jenenge wis. Mergo Quran turune ning Mekah, wis balik kanan yo mulai. Nah seperti itu tidak pernah selesai tadi. Kue teko ning omahku aku urung roh jenenge tak anggap urung tak wong ora aku urung roh. Tapi ketika kue ning pinggir rumahku sing aku ora roh hakikate ya wis. Terus aku kon ngukumi teko ora roh tak hukumi.
Lah seperti mulanya ono ru'yah bil fi'li, ono ru'yah bil imkan. Imkan itu potensinya secara akademik, secara riset sudah itu jenis ru'yah bil imkan. Ono ru'yah bil fi'li memang sudah bisa dilihat. Nah tentu hukum-hukum syariat itu dikaitkan ru'yah bil fi'li. Karena hukum itu dikaitkan dengan tahu. Kowe delok wong wedok haram ku ngenteni tahu apa misalnya wong wedok tak kemuli nganggo satir. Hakikatnya ono cah wedok. Ono kan? Terus kowe ndelok. Iki delok wong wedok ta delok satir. Haram to. Mboten. Terus kowe tak arani delok satir kok oleh kinceng tenanan rego napa? Gak dijawab ya. Ono wedok lha yo. Terus hukume piye? Umpama satir tok kowe tak nginjeng kan. Nah kira-kira polanya seperti itu, mari menyakan. Terus gue misalnya jadi ahli fikih, darahnya haram tak halal lho. Darahnya halal kok ngincengnya tenanan. Darahnya haram roe untuk satir. Nah kira-kira seperti itu. Makanya khilaf pun tidak bisa dihindari. Yang seperti itu, maksudnya yang seperti itu, khilaf pun tidak bisa. Makanya Imam Nawawi bikin toleransi 2 hari. 2 hari dianggap mergo istiqmal utawa mergo hisab. Wis kira-kira ngono. Sementing kula suwun wis pokoke gak usah khilaf wis biasa. Sing Selasa ya apik, sing Rebo ya apik, pokoke padha. Wong kowe ra wukuf wae. Sing wukuf pancen mangkel tenan nak keliru perkarane taruhan Tegal kadung kadol kok wukufe. Gak usah. Lah yo saran kula ngoten nggih, siapa saja yang haji kula pesen melok jam'in kasir, adadin kasir. Melok jumlah mayo itu dalam hal ini keputusan pemerintahan Arab Saudi, apalagi posisi Anda di Arab piye-piye dijamin latas tamir umati ala dolala umatku orang arah kong kali kong utawa bersepakat memutuskan kesalahan. Malah Imam Nawawi ngendikan jika salah dalam hisab ma'a adadin kasir dan terbukti tanggal 10 maka sohahat juhu walam yakdi dia hajinya sah dan tidak perlu kok. Tapi kalau dia ma'ajam in qalilin karena dia orang syad maka wajib qadha karena sombong. Jadi misalnya yang beruang darani wukuf itu Senin. Kowe darani wukuf itu Selasa. Ternyata sing bener itu Senin. Utawa sing bener kowe lah. Tapi kan gak roh bener orangnya. Berarti kemungkinan wukufem kan tanggal piro? 10 kan? Ya iku ora oleh. Mergo adadin qalil. Eling-eling, jadi jumlah mayoritas itu penting dalam ilmu karena tadi wong Islam sakmono aji itu berkepentingan haji nisa. Dewan-dewan di Arab Saudi berkepentingan hajinya dan ini dirapatkan oleh pakar falak, pakar lapan, pakar GPS macam-macam. Usapan delok rapat-rapat hisab ngeri. Wong kanca kula sing ahli hisab sing bijine neme dorawani melok. Muga dinyai kancane sing lha kok dhisik iso, ra iso. Lah dak melok, dadi utang ngopo. Kula nu di tonggo, kula tak kenang yen candaleme mbah kula, mboten candaleme ibu kula, candaleme mbah kula. Kula tak eling-eling kalimat pun sepuh mamaan. Nah, riyen kan awal tahun pinten kan mesti beda kan pemerintah BNU itu NU Muhammadiyah itu. Dia ada komentar lucu. Wong sepuh. Ya akhirnya terakhir dari kula. Saniki pun gak Gus, wong saiki kandhani lho Gus aja oleh sombong teman-teman. Nek cocok ku kok yo mikir, didelok. Kulo yo wong bodho tapi iso ya. Nah, terus dia piye Mbah cara rumus model bodho iki? Ngapunten Gus, kulo iki tak wari rumus model bodho. Jadi ternyata tadi setelah saya teliti rumus model bodho itu ono pintere, senajan itu tetap bodoh. Tak warai iki, enggak ben sampean ora kecangkemen tok tapi dibuktekno. Misalnya Mustafa darani tanggal 1 Ramadan itu Ahad. Ya, Rufin darani Ramadan itu tanggal 1 Senin. Saya cek tanggal 15 bulan Bunderser kok Ahad. Berarti nak kok Ahad berarti cek kok Ahad. Barang dicek kok Ahad ternyata bulan Bunderser. Terus malam 16 ternyata mulai berkurang, marang 17 lebih kurang. Berarti bener sing darani Ahad. Berarti sing darani Senin keliru. Mergo sing darani Senin berarti kan sing tanggal 15 berarti pas
Eh? Gal, sing darani Senin kan berarti 15 luwih wis tanggal 16. Wis mulai keluar, wis mulai turun. Artinya ngene mak mau cerita, sakjane Gus Nita ini bener ndine tanggal 1 iku kok buktekno tanggal 15. Hitung wae sing pas buderser sing dia iku sing bener. Lah wong saiki mau debat tok jajal model bodoh ora gelem ngono maksudnya. Ngono lho. Jajal model bodoh-bodohan wae lho ora. Padha Islame kok beda-beda ngono sing ngomongin ngono tok. Mergo iki model Islam stabilitas. Nah sing model ahli falak, ini karuan ana falak isih percaya ru'yah bil fi'li bang kuwi ati ilmu nang. Sing ahli fikih, wah ru'yah bil fi'li. Istiqmal, ngono bulan bareng. Kadang ora maknane pokoke kur ngono. Tapi buktekno sithik kok ora gelem. Sakjane Allah nggawe pola, Allah kula meneliti adate pangeran. Pangeran gak ada adab. Dunya iku ana bodho-bodhonan, ana pinter-pinteran. Wis tak titeni sunah pangeran. Kula ora ngertos Quran. Misalnya saya tak bedhei, iddah itu trennya pirang wulan? Jawab. Wong mati 4 bulan 10 hari. Nah wong dipegat ijek haid trennya berapa? 3 bulan sampai 4 bulan. Karek dipegate pas haid atau pas suci. Pokoknya trennya itu 3 bulan 4 bulan. Wis rungono iki. Wong ana tenan iki ben ro nak pangeran yo duwe adab minter wong bodho yo minter wong pinter. Saiki misale bengi iki ruhen kawin untuk Sri misal. Dijima jenenge wong mus nabi. Ya rungono ya. Dijima. Sisuke dipegat. Ya, sisuke dipegat. Mestinya karena pernah dijima iddae karena pernah dijima iddae ya masih haid. 2 kali masa haid atau 3 kali masa apa? Suci. 3 kali masa suci itu trennya berapa? 3 bulan. Sri mau selamat-selamat ngerti, nak jimaan Ruhin udah di anak. Ngerti wong dene sing nglakoni. Nganti 5 hari ngerti, 10 hari ngerti. Rumono ya. 1 bulan luwih ngerti. Hakikate dekne hamil ngerti gak nak sing nglakoni ngerti, apalagi dekne mungkin dikroni-kroni dukun bayi utawa wis mreksa. Tapi dekne takoki wong ngene, ditakoki hakim. Mbak Sri, kowe hamil ta ora? Ora. Oke. Mergo dekne ngerti, nak aku nganti hamil idahku 9 bulan kan ngenteni lahir. Rono ya. Lah iya nak dekne ngaku hamil kan idahe 9 bulan. Rono ya. Nah dekne ra hamil idahe kan bisa hanya 3 bulan, yaitu 3 kali masa napa? Suci. Serono. Iki pangeran luwih pinter timbang Sri, sekaruan lho pangeran ora pinter. Pangeran gawe wong hamil kira-kira nak 3 bulan semendung to. Kira-kira. Wis melembung kan? Sehingga pangeran mengendikan wala yakhillu lahunna ayyatumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi. Kata mikir ayat iku. Seneng ayat swarga neraka tok. Wong wedok iku ora oleh menyembunyikan isi rahimnya kalau dia betul iman billahi wa rasulih. Kenapa dia menyembunyikan isi rahim? Mergo dene nak ngaku hamil kok idahe 9 bulan. Mulane dekne muni ra hamil ben idahe mok 3. Tapi pangeran yo ora goblok. Iddah 3 bulan masa 3 kali masa suci. Iku misale hamil tenan kan yo wis gitu. Lah saiki ngene wae, ternyata 3 bulan iku gak melendung ya berarti idahe bener-bener 3 kali masa suci. Lah tapi kan nak tolong, lah anak saiki misale bojone mati. Kan 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari arba'at asyhur wa asyhur. Tapi bareng 4 bulan misale mustok rohen jima bengi isoke mati. Idahe kan tetap 4 bulan. Nak nyata-nyata gak hamil. Tapi nanti 4 bulan kan melendung. Melendung anak cah kriting mau. Kan langsung idahe rubah. Gak sido 4 bulan 10 hari tapi melahirkan. Paham ya? Ya atau 9 bulan lah training. Nah, artinya apa? Allah tuh bikin ukuran iddah itu sing kena didelok kasat mata. Wong haid bolak-balik secara kasat mata itu bukti gak hamil. Nak dinteni 3 bulan, 4 bulan, 10 hari kok melendung berarti bukti. Ya sudah kalau wis hamil ya mlebu ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatuna hamlan.
Tapi saiki wong ora gelem mikir. Mikir terus Arab Saudi pusat Islam, jadi lainnya harus anut. Nah, ngono sih. Anut subuh Arab Saudi tapi subuh jam 10. Wong matlaknya beda semuanya. Beda. Arab Saudi ku wong jubahan serbanan, itu capek macul mbek serbanan. Mbek jubah. Pemene renang. Pokoknya pakaian sementing nutupi aurat. Dhisik ku Bilal nak sowan Nabi nganggo pakaian ala wong Habasah. Nabi ora piye. Sementing nutupi aurat sopan. Ora gambar Hercules ngono. Aku ya tau mangkel salat mikir wong kaosan gambar iku buta. Ya masih salat ra wajib nganggo jubah tapi yo coba. Pemenang anggo tulisan sing gagah waduh malah mangkel wong tok. Kalau nanti maca tulisan semoga Allah mengampuni dosa yang baca tulisan ini. Apa mangkel didongakno? Ora mangkel koyo tersangka. Ya Allah ampuni dosa orang yang membaca. Enggak, semoga Allah mengampuni dosa orang yang membaca tulisan. Roy pas salat terus kira mangkel. Ya dadi eling-eling. Dadi Allah nak gawe hukum mesti ana penelitian wong pinter, ya ana wong bodho wae asline. Asline pinter kayak tadi. Nak debat tanggal 1 kok Ahad ta Senin, sakjane cek kae yang tanggal 15 itu dari Senin itu apa? Ternyata mulai benjol, mulai medon-medono berarti wis 16. Sing bener sing Ahad. Saiki diwalik iso wae sing bener sing Senin. Ahad darani tanggal 1. Ternyata 15 sangka Ahad bulan rong bunder. Pas sing 16 pas bunder ya berarti bener sing Senin. Sakjane kan tetep tapi kita ini ngomong tok bar TV omong. Padha Islame kok. Sing kandhani ra kok. Ya wong kafir ora arep debat tanggalan lho, Dul. Wong kafir kok debat tanggalan Arafah barang ya ngomong. Ya sing bener yang ngono bakul es saingan bakul lah bakul es saingan bakul bakso hubungannya opo? Malah jejeran bermangan bakso ngombe. Dadi ning tinggon tukarane mergo sejenis ora sejenis kok tukaran. Ngono ya Allah ya. Dadi wong Islam kesunatane tukarane padha Islam iku sing kepentingan di Arafah ya wong. Lalu apa ke debat mbek Trump? Cara aku tanggal 1 ku Ramadan, Trump dino Ahad jare Trump Senin. Lah ape apa? Ape poso Donald Trump. Jenenge yang debat Ramadan ya padha Islam e aneh-aneh wae. Padha Islam kok tukaran. Apa tukaran mbek sapa wong tanggane wong Islam? Mesti gesekane ya mbek umat Islam aneh-aneh. Ngono ora usah dijero-jero, biasa wae. Enggak diterangno mari gak mari-mari. Awas di sini wong. Warga wajah saya mana? Gua tahu bahwa Allah tidak disoli kamari rahmat sopo wali kumingatas siro kafe. Ayar kamu tegese melasi sopo wa kumin siro kafe wa malaikat bulan poro malaikat ya Allah. Iku ya astagfiruna jalus puro sopo poro malaikat laku mari siro kafe. Ini berita gembira gaya pulau jenengan Allah. Niku selalu membaca sholawat untuk kalian juga para malaikat. Liuk rija supaya ngetono sopo wa kumin siro kafe. Eli dimas tegese langgungna sapa wa taala ikhrajau ing oleh ngetono Allah iyakum ya ing sira kabeh ngetono menajul mati sing boro-boro kedoliman ayil kufri tegese dosa kafir kowe kabeh wong mukmin wis ditokno Allah sangka kafir ilan nuri maring nuri jelas dadi Allah niku nyifati zate nak wong mukmin niku ditokno minadzulumat ilan nur malah nek kafir-kafir nang wong tenang ae wong pangerane sing ngumumno nak kita ini dikeluarkan minadzulumat ilan nur lan ana sing ngafirno pe tenang. Iya pengumuman Allah luwih mandi. Ini jelas ya Allah sudah mengumumkan ke kita kalau kita ini sudah dikeluarkan liukhrijakum minadzulumat. Tapi mereka malah mengeluarkan kita minan nuri. Sembrono pangeran sing di dunya wae menstatuskan kita sudah keluar minadzulumat. Saya tika apa loyo dadi nek kafir wong tenang. Nyatane kita wis keluar minadzulumat. Mereka hafal Quran itu, kandanannya angin. Apa lo? Kulhu atau apa? Modelnya gak gelem ngapal ayat liyo. Ada kulhu itu bulan baleni. Mulane dua hafal berita. Mau coba kulhu ping 3 padha karo Quran. Akhirnya kulhu dadi korban duwe cawut. Ilan nuri maring nurai liman iki iman wa kana lan ana sapa Allah
bil mukminin akan berkah mukmin rahiman